Inna minhum la fariqan yalwuna alsinatahum bil kitabi litahsabuhu minal kitabi wa ma huwa minal kitab wa yaquluna huwa min 'indillahi wa ma huwa min 'indillah wa yaquluna 'ala Allahi al-kadhiba wa hum ya'lamun. Wa inna minhum lan sak temene iku sebagian saka wong Yahudi. Ai ahli kitab tegese sebagian saka ahli kitab. Ya muda nasoro. La farikon yektine ana kelompok. La farikon yektine ana kelompok. Oh ifatan tegese ana kelompok. Kakak fil asyraf kaya dine kakak fil asyraf. Yalwu nakang iso nekak-nekuk sapa to ifa. Iso molak-malik omong sapa to ifa. Al-kinat ing pira-pira lisan-lisane ahli kitab. Oleh nekak-nekuk omong bil kitabi tentang kitabuh. Orang yang kitabuh tapi bil kitabi kelawan kitabuh maknanya tentang kitabuh. Ya tifuna hati kece podo nekak-nekuk sapa ahli kitab berarti al-sinat. Dikiraati maknanya mau nekak-nekuk lisan dikiraati kelawan ngomongno kitab. Diucapno anil munazzali melingkar engko atuh sangka sing hakikate bendoro. Oleh ngucapno ilama menuju maring perkara utawa desine perkara harapuru kang padha buka sapa ahli kitab ilma minna nabi sampai sifat dari nabi sallallahu alaihi wasallam kita sabu minal kitab kita sabu supaya nyangka sira kabeh kita sabu supaya nyangka sira kabeh ing ikilah mayalbu na alsinatabu ilmu harofah itu kitab sing dibuka. Disangka minal kitab disangking hakikat kitab dua. Allah dirupani kitab anjalam kang nurno ing lagi sapa Allah. Lama bulan kitab. Wa ma walan orang note al muharraf to mayalu nabi al sinatahu. Iku minal kitab bagian sangka hakikat kitab. Wa yaqulu lan padha ngucap sapa ahli kitab. Oleh ngucap dua min utawi al-muharraf sing dibuka atau sing dilafaz sing diomongno iku menjilai sang kersane Allah. Bahwa mahualan ora ana utawi alkitab iku menjilai sang kersane Allah. Wa yaqululan padha ngucap sapa ngake ala wa ing atas Allah al-ladzi bae ketika. Wa hum halu wong akeh ya alamunan ngerti sapa ngake. Anak bisa tanu ngake rupane kitab buka iki guna itu sira kabeh buka iki guna itu. Kalau terang masalah istilah orisinil Quran. Jadi kalimat itu wonten kalimat yang menunjuk al-musamma. Yang menunjuk al-musamma. Ya. Ada kalimat itu diucapkan itu sebagai omongan mergo kadung kitab, tapi tidak menunjuk al-musamma. Tidak menunjuk. Ini penting sekali ngaji Quran masalah-masalah. Di Quran konsisten. Misalnya ngaten gitu contoh gampang. Misalnya kula niku kok kafir, terus darani aku pengen nyembah pangeranku, iku Lata Uzza Manat. Aku pengen nyembah Yesus Kristus. Aku pengen nyembah pangeranku rupane napa? Uzza. Lah ngeten iki jenenge kaburas kalimatan takhruju min afwahihim. Yaquluna illa napa? Fala allaka basi'un nafsaka ala asarihim illam yu'minu bihadzal hadits napa. Jadi berhubung diucapno iku dadi kalimat. Tapi kalimat ngene iki istilah Quran muk kalimat sing takhruju min afwahihim, kalimat sing metu kok cangkem. Tapi tidak menunjuk hakikatul amri. Hakikatul amri Lata Uzza iku ora pangeran tapi watu. Wah, napa? Ora baleni malih. Hakikatul amri Lata Uzza sing jare wong kafir iku hakikatul amri ku watu ora napa? Ora pangeran, ora napa? Pangeran. Tapi kadung diarani pangeran terus disembah. Iku disebut inja illa asmaun samaitumuha antum wa ba'ukum ma anzalallahu fiha napa? Min sultan. Berhala-berhala sing mbok sebut pangeran itu nama-nama sing tanpa musamma. Berhubung mbok arani pangeran disembah. Tapi tidak ada sifat kepangeranan sing ana ning watu iku. Berarti hakikatul musamma jenenge napa watu. Tapi mereka darah di iku napa? Pangeran. Kata pangeran jenenge kata sing takhruju min afwahi. Diarani kata mergo kadung diucap.
Mane pangeran iki gadah seni dari pangeran amtu nabduunahu bima la ya'lamu fil ardi am fi ghairi minal dari pangeran. Wong kafir nyembah berhala, dari nyembah pangeran. Iki lha pangeran aku gak roh, dari pangeran yo lucu. Iki lha aku gak roh dari pangeran. Perkara pangeran ku watu, mulane dari pangeran amtu nabduuna ana to nyritani sira kabeh ing Allah. Kowe nyritani Allah bima klan perkara layak lamu kang ora pirsa sapa Allah. Kowe nyritani Allah mbek barang sing Allah iku gak pirsa. Ya kenapa Allah gak pirsa? Ya mergo barange ra ono. Nek Allah pirsa malah kliru, barange ra ono kok roh. Mergo sing iso diro iku barang maujud. Kepengeranane Isa Uzair watu iku barang sing ora wujud. Lan istilah Allah iku ekstrim. Aku kok mbok critani barang sing aku ora roh. Iku disebut amtuna biunahu bima la ya'lamu bil ard. Am bi dzahiri minal qaul, jangan-jangan mbok arani pangeran mergo mbok kadung mbok ucap. Ya bedi ini disebut hafid. Iku hakikate ora hafid, darah hafid itu jaga Quran. Ya jaga apalane, kehormatane, derajate itu jenenge napa? Hafid. Tapi sepatu mbok arani hafid, akhire mbok salami template. Lah kok ngono iki. Kadung mbok arani napa? Hafid. Akhire mbok salami napa? Pak. Iku repot. Mulane wong nak kadung salah istilah. Iki disebut yalwuna alsinatahum bil kitab. Alsina maknane cangkem. Jadi wong ahli kita ku nak ngomong, iku ngomong ambek cangkem, tapi ora menunjuk hakikatul amr. Jadi omongan ngono loro, ana omongan sing menunjuk hakikatul amr. Iku disebut al-haq. Tapi ana omongan sing mok takhrujun apa? Mok kadung diucapno sebab iku dadi napa? Omongan nggih dadi napa? Tapi omongan ini gak pernah nyebut al-musamma, tidak menunjuk al-musamma. Mulane nak sampean takoki lata be uzai ku apa ya watu. Lah nak barani watu kan gak menarik untuk disembah. Mulane ketika Stanley Fischer debat Ahmad Didat oleh menteror gitu. Apa Yesus Kristus juga makan? Ya makan. Jangan-jangan Pak ada sembah dia berak. Sampai dianggap ekstrim, makanya sampai pendetanya Anda teroris, Anda tidak berdebat secara ilmiah, tapi Anda teroris karena cara memojokkan dia begitu. Pemenang Quran anak nyifati Yesus wa ummuhu siddiqah kana yakulanit wa Isa mbek Maryam yo doyan apa? Mangan. Dan mangan konsekuensine yo ngising bareng. Lah nek ngono hakikate Isa iku yo mangan nek wong mangan. Iku tapi darani pangeran. Ya koyo kowe ngono iku. Ya bagi Quran tapi darani jaga napa? Quran. Darani kiai jaga agama tapi kadang yo adol napa? Ngono iku. Wis ora usah protes ya ngono iku. Jadi wong disebut iku hakikate ora mesti menunggu. Mulane jare sing aran hikam ajhalun nas mantaro kayaqina nafsi li dunima internet. Goblok-gobloke wong sing meninggalkan keyakinannya. Ini roh tenan yakin mau krono disangka menung. Misalnya kita di imam masjid, kita di kiai, kita di hafid, kita di ulama. Kue roh tenan atau maksiat kue roh tenan. Sing lakoni kue roh tenan. Tapi ketika ono wong liya mengasumsikan kue ku berkah dijali barokah bangga. Lha iku berarti kue ninggalno keyakinan. Sing kue roh dhewe wong tau maksiat tak roh dhewe. Mok krono asumsine menu. Berarti kamane kue ngipuk-ngipuk nggone wong. Ninggalno keyakinan. Iku goblok-gobloke wong. Wong barang yakin karo dhewe kok mbok tinggal demi asumsi cara saiki demi ajalun nas mantaro kayakin nama indah digonima indan. Padha kok kowe misale mulang ngaji. Hakikate mergo nganggur dadi mulang terus. Lah sing ngaji ya padha kadang ninggalno bojo dibanding omah sumpek. Tapi ketika wong muji kudu sergem ngaji, semua omah kok tetep sergem ngaji bangga deh. Padahal ning atine ro ya sebagian menghindari napa? Industri barang bojo. Paham ya, ini ajalun nas mantar kayak nama inta di lima ajalun nas bodoh-bodohnya manusia. Karena kalau nunggu kisah rendah, kalau nunggu jadi wong alim, sing rasa seneng tamu, rasa seneng kumpul wong, jadi kisah rendah. Kalau nunggu Jawa yang berdarah ning alim, kok gelem. Salam dan play apa muliane nopo. Jadi mulai itu yang paling kalau kuat. Dan aku jadi wong alim terus narama aku apa ini ya terus aku ngajak pengkuwe lalu untuk gula kayak kisah ya nopo. Aku wani ya monggo itu urusan masing. Tetap 200 alum na yauma idin. Terus nomor loro kowe nak dadi wong alim toto, yo aja bener nemen-nemen cara ngono. Sementing aja maksiat. Aja bener nemen-nemen, sementing aja napa? Maksiat.
Wong nganti saiki ya biasa ning bakar marung iki. Ora ketunan. Mergo Nabi Isa nganti disembah iku ana salah. Iku mimpi hasanatil akhirat sayyatun. Nabi Isa kusuk banget. Nah, ditabuk tangan pipi kanane, pipi kirine tiga. Ora tau iso iku. Tahu mlaku-mlaku mbek Hawariyan ana celeng liwat kok. Janjuk celeng, ono Nabi liwat kok. Dene liwat ngarep. Dari Nabi Isa atorek benana mustaq. Dalan yo wae ku yo enopo. Foto duwe hak dene mbek celeng menapa? Foto wae. Nabi Isa sami sopan. Nabi Muhammad boten. Nabi Muhammad itu sering nak lugu ngeten. Ini lugu ason-ason. Lugu ngeten terus dahar ning teras omah. Sampai orang-orang yang sudah tidak senang Nabi darani. Aku Nabi kok mangan lain apa? Lugu ason-ason gak pria. Ketika ada seorang lonte liwat, Mumisa itu lonte. Sok mono Nabi. Kelakuannya kok budak, kelakuannya apa? Lha cerita ini wonten tentang hadis kok. Sekali Nabi jawab, "Na'am, anak asalul abdi, aku budak paling apik." Jadi maksudnya ini aku budak belian itu gak duwe etika, gak duwe peradaban mangan kok ning teran. Terus lugu ngeten iki lugu. Lugu ngeten iki, laksana lugu ngeten. Terus dari Nabi yo aku budak paling apik. Dan terus kowe piye? Jarene lontene. Mangan wis salah, yo salah kedua. Lah apa? Muga ora nawani aku lho. Terus sampe lontene iki ceritane hati sahabat. Yo karene alare tak kei mangan dari kanjeng Nabi. Bareng bertiga ini, ora aku jaluk sing wis mbok punya. Jadi jaluk sing wis napa? Dikunyah. Lha nanti iki. Ya iki kan. Orang dipangan barokah untuk ibune kanjeng Nabi untuk dijaluk. Untuk apa? Kue santri wae ora tau mangan ibune. Jadi ceritane hari iku dijaluk. Sebab iku ijma'e ulama Islam sak donya. Iku Nabi butuh disifati sifat-sifat al-arad al-basariyah. Bahwa Nabi itu menurut dia tahu salah, tahu lali. Orang dosa, salah orang dosa. Salah mbek dosa itu dalam bahasa bahasa tauhid itu itu. Salah itu betul mesti nopo. Kalau misalnya kita mesti ngomong dosa ora dipeduli. Itu orang Jawa salah, tapi ora mesti nopo. Ora mesti dosa iso cara pengen ndak wong nganggur ndek peduli kan. Iso wae cara pangeran. Wong nganggur ndek wong apa? Jadi salah ora mesti nopo. Ya itu Nabi Muhammad itu ngetokno manusia. Enggak Nabi salah bolak-balik. Tapi ratu tahu sholat zuhur. Ada yang mengatakan asar. Karena kalau senang zuhur. Itu Nabi sholat 2 rakaat terus nyurah. Mulai ke pintu masjid yang mau sampai dalamnya. Karena beliau itu orang yang sangat karismatik. Akabir sahabat diam semua. Tapi sahabat yang beda-beda gak beti-beti protes. Senakal-nakal pernah. Dalam hukum Islam itu yang terakhir udah dihukum. Kok saiki enak nasaman salat ra sido 4 rakaat tapi apa? Mergo Nabi salat mau napa? Jadi dianggap nasaman. Tapi Dzulyatin protes. Ya Rasulullah, aku siroti salat amnasibat. Niki salat model kotor nampaknya jenengan lali. Rasulullah balik karena Dzulyatin ini sahabat yang enggak siko kok bedi ora siko. Kanjeng Nabi tanya, "Ahakun maqala Dzulyatin?" Kulo hafal tek hati. Apa benar yang dikatakan Dzulyatin? Terus Abu Bakar, Umar bilang kabeh. Kalau na'am ya Rasulullah, jenengan tadi sholat hanya 2 rakaat. Nabi nambahi hanya 2 rakaat. Nabi hanya apa? 2 rakaat. Itu ngomong tuh gitu. Wong pekewu paling kecewa ke hadis. Kalau pekewu ngomong 2 huruf ora maham nolak batal. Atau 1 huruf sing maham nolak. Itu bantah-bantahan. Kira hukum pekewu tambahi ilani nasian kecuali apa? Lali. Itu ora lali sih bantah-bantahan. Setelah itu Nabi sholat nambahi 2 rakaat selesai. Banyak hal-hal yang Nabi itu didesain salah sama pangeran. Tapi ora disoleh saya ulang tidak. Sekali Nabi pidato terus masyhur semua hadis sahih di hadis-hadis mutawatir. Nabi sering dawuh, "Ma kuntu ansa walakin unassa li as-sunnah." Paham ya? Ma kuntu ansa walakin unassa li as-sunnah. Aku ora tau lali. Tapi ditakdir lali ben dadi sunnah. Jadi aku ora tau lali, tapi ditegir lali ben dadi sunnah. Makanya misalnya Nabi masalah apa aja gitu, sanu quri ukafala tansa mesti ilah masyaallah. Manan sak min ayatin aunun siha. Mosok sak kanjeng Nabi kok di kemungkinan aunun siha utawa ngaleno ingsun apa ing ayat. Terus sanu quri ukafala tansa, jadi ki ana istisar ilah masyaallah. Manan sak min ayatin aunun siha. Nang siku sampe kata nisyan.
Banyak sekali peristiwa-peristiwa Nabi itu didesain salah, keliru. Ternyata itu proyek besar Tuhan supaya kekasihnya itu tidak pernah jadi Tuhan. Jadi rupanya kajian Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akhirnya sing mencibir akeh Muhammad ora kaya Isa, Muhammad ora kaya Musa. Nabi Isa wali, dia terlalu sempurna. Karismatik, nah omongan ditoto. Jadi orang terus kultus. Jadi kayak gue misalnya terus kultus, no, tambah kultus. Nah omongan ditoto. Apa yang masuk tamu tampil nopo? Orang terus muji sopan, nopo, ada riak, nopo. Jadi gue nak ngono tenan. Itu sebenarnya nasibnya Nabi Isa. Dimaki-maki berpengiran. Jadi Nabi Isa Nabi paling khusyuk, tapi satu-satunya Nabi sing dikonfirmasi. Jangan-jangan gue disembah. Itu mergo kongkonan. Nabi Isa coba dihisab pengiran. Aan takul talina sita iluni wa umya ilahini min dunillah. Jangan-jangan kue sing muni wong kok nyembah kue. Aan ta ana ta sira kul talina sita iluni wa umya ilahini min dunillah. Bisa ngono subhanaka ma yakunuli an aku lama alaisari in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsi. Akhirnya gua sing kula sampekno sesuai perintah mergo Nabi Isa terlalu khusyuk. Tiga. Mengenai kowe terlalu khusyuk, kowe mesti tahu maksiat. Bodoni wong badul Quran, badul ayat, badul fikih, kowe mesti kita tahu maksiat. Tapi ketika wong kultus malah mbok pacai. Lah pacai itu untuk salam tempel, untuk penghormatan, untuk utangan, macam-macam. Paham ya? Dan itu semuanya atas nama agama. Kalau wong mek mantu kowe melarat ora payu, mesti penawarane. Jadi ki melarat tapi apa? Quran. Jadi ki melarat tapi tamatan sarang sedan. Pasti yang kamu jual itu agama gitu. Loro kamu nafas. Pasti yang kamu jual itu apa? Agama. Dari repot terus dipola. Saling melarat ini coba nak sabar ganjaran gede. Padahal aslinya mergo kaslan, mergo napa? Tapi didesain dari iku napa? Coba. Meski mampet terus jelas-jelas hatunane pangeran arah kerja ya duka, kerja ya ora, duka ya ora. Pangeran maringi macet itu kan agak. Tapi dia ini bolak-balik niki coba, nak sabar. Oh, agama itu tekak-tekok napa? Agama napa? Tekak-tekok. Jatuh siar nganti setengah rolas bengi jare napa? Siar. Hakikate yang ngerameni wong udah lho. Jelas-jelas bacaan la ilaha illallah napa? Ibadah. Dan sing pengiringi litas kuno, wong kon napoan? Salat tahajud lagi sunat jamaah, mergo nak bengi-bengi wong ora oleh rame. Tahajud sing apik ora oleh rame-rame. Pemenang napa? Acara ngoten-ngoten. Tapi sing nglakoni akeh kula ya kalah, Pak. Tapi kula kan bener, tapi kalah lah napa? Jadi kula nggih pede mawon. Mungkin teng dunya kula kalah, tapi akhirat tetep bener kula. Seyakin-yakinnya. Paham gitu, iki kula terusaken. Dados masalah-masalah sing ora menyebut hakikatul amri kuwi istilah pangeran hamdu nabiyunahu bima la ya'lamu. Jadi apa pangeran mbok critani barang sing pangeran ora roh. Mergo ora wujud berarti pangeran ora. Padha nek kowe hakikate tau maksiat tau dosa, kowe dilem saleh iku hakikate roh. Lah nek disalami templek krana atas nama kowe saleh berarti kowe bodoh. Mulane nek sing templek akati krono sake wae iku mesti bener ya. Iku kepen halal. Iku akati ulang napa? Krono sake mawon ki kersane mesti napa? Bener e. Mergo melarat. Mergo melarat sake kan fleksibel to gitu. Krono napa? Krono sake. Dengar mes. Ya ora apa. Utawa krono ngalim be. Kaya aku misale fase kelah kan mergo nak ngalim kan ra iso ilang be fase. Ngalim ora iso ilang mbek napa? Kula fase kelah tetep ngalim. Mergo hukum ilmu ora ilang mbek napa? Mulai riyen gua ada ulama fase. Tapi lebih suar mergo ngalim ora iso ilang mbek napa? Ane jare Sayyidina Ali sing rusak agama iku mok loro. Siji wong bodho sing ahli Qasama Zuhri rajulani kula apal tek edisi. Qasama Zuhri rajulani sing menghancurkan sendi-sendiku wong loro. Siji jahilun mutanas wong bodoh tapi ahli ibadah. Prilakune bener ku bahaya mergo nak fatwa dindel. Padahal ora roh hukum. Sale wong ora roh hukum, sale bar pegatan, padha kiai ora roh hukum. Seperti kula bar pegatan tak wangsul ya tak kerja mari mas iya to jeneng golek rezeki yo apik. Padahal cara hukum ana idah, ana ifdat, ana paham ya? Wong masa berarti pegat ora oleh maca, ora oleh metu macem. Iki dene ora apa-apa dong jeneng golek apa? Rezeki. Ngomong
Omongannya karismatik. Wong omongan tertata, gak di masa lalu kok. Kan wong ngandel. Soalnya kita rapati ngandel. Waduh, mereka bahaya. Nanti wong ngandel kue. Padahal, buat ini tenan, bahaya. Terus nomor loro, alimun fasikun. Wong alim sih nopo. Tapi jadi sebenarnya siapa wong alim fasik? Karena masih bisa menjaga konstitusi agama. Bisa menjaga konstitusi. Ya, contoh paling fatal ini di dunia Quran. Contoh paling fatal. Ono wong nganggep maca Quran ibadah. Memang kita sepakat maca Quran ora paham lah ibadah. Tapi ada bacaan sing kudu mbok amalno. Misale pangeran ngutus, "He baiti wa aqimus shalat wa atuz zakat." Terus mbok kirono, "Ya Gusti wa aqimus shalah wa atuz zakat." Toto makrote tok wa aqimus shalah wa atuz. Tentu nak dalam konteks perintah, ya kowe nang wudu, nganggo klambi, terus sholat. Sing darani maca Quran dalam konteks wa aqimuz zakat, apa wa aqimus shalat ya kowe terus wudu. Begitu juga wa atuz zakat dalam konteks amar, ya kowe terus mulai njupuk dhuwit meneng kotak 2,5% mbok. Ora kok pangeran mbok tirokno wa atuz. Padha kowe santri tak kongkone pandangan, nggih kula tak teng pandangan. Ning pandangan, nggih ning pandangan kan ngenyek wong. Mulane ngendikane Kanjeng wong maca Quran gak iso nglakoni ngenyek pangeran. Memang ada yang enggak ada makanya Quran sing mbok waca jenenge tilawah. Tapi wong saiki salah kaprah. Ki nek maca Quran jenenge tilawah. Tapi nek kowe salat zakat itu jenenge malah qiraatul Quran. Jadi sing darani qiraatul Quran iku wong sing nglakoni. Ya mau nak waktu zakat ya kowe tambah dhuwit. Dan ini masalah-masalah sing dadi nak kowe tilawah ya tilawah. Jadi tilawah duwe ganjaran atas nama tilawah. Tapi nanti kalau konteksnya itu perintah, itu ora iso mbok tilawah ya kudu tilawah. Paham ya? Mulane riyen sahabat-sahabat itu nyanyian bet tabiin. Tabiin jumlah hafite luwih akeh timbang sahabat. Jauh lebih banyak. Ribuan, terpaut ribuan. Terus tabiin itu ngerasa luwih afdal timbang sahabat. Terus sahabat jarang ngapal Quran gendep. Terus tabiin sempat GR sak dhuwure sahabat, mergo hafal Quran. Dinya be sahabat, dia mesti wae nek bar ngapal Quran wajah itu bi amalikum anfusikum terus buat terus no ayat berikut ya aku ora baru wajah itu bi amalikum mulai adol sapi adol kebo tak kena kanjeng Nabi tak kena kanjeng Nabi itu alat perang terus perang Badar perang Uhud pirang-pirang wulan kowe enak wajah itu tetep wajah itu buat terus no ayate maksudnya iki cerita mesti wae aku rapal kowe iki peringatan gue kanca-kanca hafid kowe ra iso ngrasa luwih afdal timbang para hafid para hafid sahabat sing jaga Quran tapi lewat jalur lakon. Zaman pikir misalnya wajah itu Pak Malikum terus mulai tukaran mbek bojone mergo adol-adol. Macam-macam. Mun enggak gampang nundukno wong wedok. Donya digo napa? Ora sing ngawur koyo Abu Bakar didol kabeh ora semua separuh. Wong nyumbang sak miliar kowe geger iku semuruh. Semuane koyo Abu Bakar dikene ora. Gak iso bayangno geger mbek napa? Wong riyen niku Abu Bakar dikene kabeh. Bariku perang nganti 18 dino. Kadang nganti kados perang Hunain nganti 36 dino, kila 20 dino. Dan misalnya sampean pikir perjalanan Madinah sampai Mekah 400 kilo. Wonten perang teng kawasan Jeddah Thaif niku mun kawisan Jeddah. Perang paling pareng Nabi paling sejarah kan namung Badar mau. Badar itu dari Madinah sudah dekat. Perang niku ono sing bapake mati, anake mati, bojone mati. Secara psikologi kan wong don, kok pengen ngapal Quran piye? Lah iku Quran sing diamal. Lah iku yo maca Quran iku sing hakikate. Lah anak kowe dikongkon pangeran saiki kowe bayangno paling ekstrim. Dong, waqimus shalah. Buat kirono wa atuz zakat, buat kirono wa atuz. Tentu dalam konteks amr maksudnya pangeran yo kowe nek di dunya. Zakati, karena konteksnya konteks nopo? Perintah. Jadi misalnya kowe wukuf ning Arafah. Kowe saiki wukuf ning Arafah iku hakikate nglakoni summa afidu min haitsu wes saiki sa'i ning gone Safa Marwah berarti lak nglakoni faman hajjal baitawi sama fala junaha ali ayat tawafa. Iki kula baleni malih. Dadi nek kowe hafal Quran maca Quran jenenge lagi ibadah dari segi tilawah. Terus wonten ibadah dari segi qiraah. Lalu lucunya cara baca teks hadis sing diarani qiraatul Quran sing ngene iku mau sing sedang mengamalkan Quran. Lan sahabat yo luwih Qurani tinimbang tabiin. Mulane masyhur ning gone kalangan ahli Quran kuno-kuno. Ana murid ngaji Ar-Aital ladzi yukadzibu bid-din, fadzalikal ladzi yad'u matane wis fase apa-apa wis fase. Lan kula mboten sombong niki tak hadis kene. Kula
Kulon buatin ngate gadah kotak Quran sing ora ono duwe. Mesti ono duwe. Kok tak anggap niku zakate Quran. Ya tak anggap wae wong, pokoke ora wae ku. Tak kena santri, pokoke tak kena wong. Karena dulu sejarahnya itu aku harus mengenang sejarah ini. Macane bener cara muni A ya pakai A. Aro aital ladzi yukadzibu napa? Ibtin pada dikal ladzi yad'u. Wes sampai beberapa bulan enggak juga. Guru apa bacaan saya ada yang salah? Orang takut ibu ya apa bacaan saya ada yang salah orang. Sampai hari keberapa akhirnya takut. Pak Guru katanya sudah ada yang disalah kok jenengan orang unggah-unggah. Ya kayak macam ora sing salah, tapi lah apa pangeran muni ngono nak ora nglakoni. Jadi akhirnya tiap ngaji ku sami. Sami saya ukur ngewu dikene ayat kadang dikene wong miskin. Kok aku ora nampa murid sing ijek pendusta. Ya dilihat di mana sing ngapain ayat e. Wala yakhuddu ala ta'amil miskin sing ora tau ngekeki mangan wong. Jadi akhirnya dia tiap ngaji sama ibu e. Bareng gurune wis roh nek tau sedekah nek ngaji sedekah siap apa terus juga. Lalu jadi guru-guru itu banyak yang ekstrim itu mengawal ngapal Quran plus pelatihan. Dan saya wong kulon saroro jenengan ambek bapak murid tetap roh kulon anak. Yen bapak termasuk jenengan niki pengkajian sampai pengamalan Quran itu gara-gara dia resah mergo banyak menghafal Quran untuk tapi gak ngekek. Nanti ono pelatihan, ono pengamalan. Karena ini cerita-cerita di ulama dulu sampai se-ekstrim itu. Sampai se-ekstrim. Kalau saat ini ngelatih anak pulau katus Hasan di salah, katus Joko di salah. Memang ya harus seperti itu. Lah daripada kita bergelar juga gitu apa? Pendusta. Karena kan lucu kalau kita lu hafid kiai tapi statusnya. Lah, jangan-jangan kowe diceluk hafid, diceluk wong alim, diceluk kiai ning dunya. Tapi kok pengumuman ning akhirat, ya mukadziban bidin ora lara. Pendusta. Parah kan parah. Ning dunya disubyo-subyo jebule statusnya ning kono. Garong. Aro aital ladi juga tipu. Ning dunya dadi imam mulya statusnya ning kono fawailun lil musallin alladzina hum an salatihim. Jadi niki ya pancen pentingnya ngaji deh khosa. Nek aja ngaji wae pilih-pilih golek ilmu pintu. Yang tinggal jenenge ngaji niate golek khosya. Kut innama yakhshawa min ibadihi ulama. Nek wani dadi ulama kudu sifat napa? Khosya. Sifat. Ana kula dadi kiai milih tertutup perkara ini. Kula ge seneng disalahno tiyang. Ciri utama kebenaran ana sing nyala. Mulane wong saiki pintu-pintu di semua pihak kok Bang. Ciri utama kebenaran walau karihal kafirun walau karihal musyrikun. Walladzi arsala rasulahu bil dinil haqqi yuzhirahu ala dini kul. Wis ana walau karihal senajan to gedeng, cek gedenge cek musyrikun, cek kafirun kudu ana sing wong berjuang kok diterima semua pihak, berarti ra mati bener. Ini dari Imam Ghazali ana ki pengaruh akeh, fa'lam annahu mukhlis. Mesti nyampur aduk kebenaran. Lah kok saged Imam Ghazali. Nek ndekne lurus bener mesti sing musuhe akeh. Nah, saya ini lucu, orang bener kepengen dipengaruhi ya bento menang. Ngerti nak bener itu barang ra enak kok. Saya ini salah pengaruh akeh sing bener pengaruh si ide. Macam normalnya ngono ki ora tak grem. Nabi Isa niku terlalu sakral, balik dengan Nabi Isa terlalu khusyuk, terlalu hati-hati, terus akhirnya didewakan. Ora ono wong di sifat sempurna ngono kecuali anake pengen. Nanti pangeran ditakoki, "An taqul talinna sitakhiduni wa umya ilahin." Terus akhirnya Nabi Muhammad diwari pangeran, kamane mat kowe iku bahasa Aryam Jogo. Bahasa Aryam ora ono nabi dimatek-matekno kok Nabi Muhammad. Tapi itu baik untuk mengawal tahu. Mau seorang Nabi Isa disifati ruhuwah wa kalimatu. Nabi Ibrahim disifati Khalilur Rahman. Nabi Musa disifati wa kalamahu Musa. Wa kalamahu Musa. Nabi Muhammad disifati apa imma ta'au kutilang kolak. Nah Muhammad mati atau dipateni, apa kowe terus gak iman? Nabi kok dimatek. Apa imit tafahumul khalid. Apa nak kowe mati mat ngomong wae. Ternyata sifat matine Nabi itu sifat paling prospek untuk mengawal napa? Tauhid. Lah wong Nabi kok disifati mau napa? Mati. Dan iku masyhur ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat mati. Niku kanjeng Nabi mati iku Sayyidina Umar jare sing darane Muhammad mati tak baca. Muhammad itu mau munajat kok zaman Nabi Musa napa? Munajat. Padha mbek Yesus wis disalib wong ora oleh yakin mati.
Abu Bakar rawuh pidato. Itu seumur-umur Abu Bakar baru itu jangkar Nabi Muhammad demi kalimat tauhid. Seumur-umur Abu Bakar baru itu jangkar sinten Kanjeng. Mangka nayak Muhammad dan fa inna Muhammadan qad mata. Saiki sapa sing nyembah Muhammad iki lho Muhammad wis mati. Seumur-umur Abu Bakar gak tahu pidato sekasar itu, tapi demi tauhid beliau redaksinya semua teks riwayat Abu Bakar itu jangkar dalam pidato itu. Mangka nayak budu Muhammad dan fa inna Muhammadan qad mata. Orang meniku tauhid ya qad mata. Sing nyembah Muhammad sing Muhammad wis mati. Wa mangka nayak budu wa fa inna wa hayyun la yamut. Abu Bakar maca wa ma Muhammadun illa rasul. Qad khalat min qablihi afa imma ta'u kutilan walatu malam. Intinya Kanjeng Nabi ben ketok basare matine dibakas mangan itu. Bahkan Nabi tahu disifati pangeran luwih sederhana meneh. Wa ma arsalna qablaka minal mursalin illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamshuna bil aswaq. Ora ana rasul tak utus kecuali doyan mangan ya gelem mlaku-mlaku ning pasar. Lawan iki cerita iki mlaku ning pasar apa? Ora tau ngaji Quran. Oleh ora ngaji konteng apa. Jadi kiai ulama ning pasar dak menapa. Kulo nu rasane awale boyong kulo mlakukan lha takok. Gus, kok aneh. Dadi aku wong jenengan wong alim mlaku-mlaku ning pasar. Ya aneh kuwe, tak aneh. Wong bodho nyal wong alim. Ya aneh kuwe, wong bodho nyal apa? Termasuk sifatnya Nabi illa innahum ayaquluna ta'ama wa yamshuna bil aswaq. Gelem mlaku-mlaku ning pasar. Karena itu tadi ada desakralisasi supaya Nabi gak terlalu sakral. Nanti duwe efek di itu kayak Nabi. Nabi sampe bengok-bengok nangis. Mboten kula Gusti, anta qul ta'linna takhuduni ya ummi ya ilahi ini. Jajal sampean saiki, sampean mesti tahu dosa ya tahu bodoh. Tanah sing bogo iki tanah sengketa. Omah ya sangka macam-macam. Wae ipe wae mertua, wae sumbangane wong. Sumbangane wong rawan haram, mergo asumsine nyangka kowe wong saleh. Iku mesti. Mesti asumsine ke barokah paham iki. Ngene saiki diakati. Nyatake gege lha iku. Kesake luwih flek. Tapi ki terlalu ekstrem iki hukum apa? Niki ora usah tersinggung niki hukum. Manyen hukum dasarnya begini. Paham gitu. Kalau suwun pokoknya nak niat jaga Quran iki jaga kabeh. Ya jaga tilawahe, jaga qiraah. Terus ana lafaz-lafaz Quran sing ra iso diwaca, yaiku nak dalam konteks amar tentu ra iso diwaca. Dari baca itu bi amalikum ya ora mungkin sahabat terus ngrono baca itu bi amalikum nggih boten. Wonten sahabat sing begane gawe panah, gawe pedang. Ana sing bedino nuntut jaran. Jarane tidak kok ngarep om. Mboten tidak kok teng kandang teng ngarep om. Karena dulu zaman perang itu setiap saat perang itu on time. Setiap saat ana pengumuman bahwa Nabi mau diserang wong Romawi, wong Gosan, wong Bani Mus. Jadi Pak jaran itu dicancang ngarep omah. Terus saiki sepeda motor parkir wis siap jalan. Mergo setiap saat perang itu disebut wa'idul lahum mastata'tum min quwwati wa mirribatil khailatur hibu nabi adwa. Kenapa kok getarno musuh? Mergo sahabat itu jarane wis ning ngarep omah, pedang wis siap. Umpama iya siaga satu umpama sahabat itu pedange do ning kandang, jarane ning kandang diserang terlambat. Jadi wa itu bersedia. Paham? Jadi orang artinya orang mungkin terus nirokno wajah itu bi ambalikum. Iki falsafawi dari kudu jelas mergo mem ketemu wawu fa kudu luwih apa? Bi amwalikum maksudku orang bi amwalikum wa antum. Orang ngono ora mungkin dalam konteks ini ora mungkin penjelasane. Kalau kalian ini, jadi nak tilawah itu tetap warotilil Quran apa? Tapi kok nak iswayai mojo, ya tetap inna nasyatal laili asyaddu wa qaw. Mergo apa nak wis rino ora oleh maca Quran dengan arti mojo mergo innalaka fin nahari sabahan tawila mergo Muhammad lan para sahabat nak ino ora iso maca Quran. Mergo wayahe ngaplikasekno Quran. Misalnya ar-rijalu qawwamun 'ala nisa digodho salat. Rinane ra iso mbok waca, kudu ning pasar golek mangan gak gubu. Wajah itu bi amalikum begini kan mbok waca go tahajud. Rinane jan kudu berangkat perang ngono maksudnya. Itu disebut innalaka binnahari sabhan. Kowe kok nek isrino, iku ana kesibukan sing pan. Sabhan ning kene maknane kesibukan. Syughlan bil harbi, syughlan bi tolak bil ma'isah dan sebagainya. Iki wali kan. Dan mulai esuk sampai subuh. Nah, wong milih pangeran dicukupi pangeran, tapi tentang sunnah pangeran. Ora ono ajarane pangeran menghindari mergawe terus ditinggal apa?
maca Quran jare mergo terus Quran mesti apike Mas ora iso. Sing mbok deres iku ana lafaz ngene wa ja'alnan nahara ma'asa. Lan gawe ingsun ing lino ma'asan ing golek penguripan jiwa. Ora iso. Kecuali nak tapi deres niki ngajel rezeki ya mbon. Perkara, are perkara iku nek iku ya mbon iku nak mbok olah-wale ngono ya ora roh. Bangsa makna khianat ora roh. Makna khianat ora roh. Ora roh. Mboten iki sing asli ngoten niku. Kowe ora usah tersinggung. Pancen niate ngaji ku ben kowe bener terus wan pangeran selamat. Ora iso ke protes. Karo romo kowe ora aku. Ora iso ke protes ora iso kudu ngono. Jadi bengi itu bisa maca Quran. Disebut innana syatal laili ya syatwat au. Nari nol ora iso. Pasti ora iso perkarane wayahe ngapli kaset. Wayahe wujud. Misalnya sahabat sing dagang ada ning pasar. Petani ya ning napa sawah, ning sawah. Kecuali kiai. Kiai ku sing mulang. Mergo mulai dhisik ku nabi ku njen mulang. Nek nabi mulang ya men. Pertama sing gawe mulang men iku Imam Syafi'i. Pertama. Dihitung sing waktu baru kayak kerja waktu duha. Dianggap waktu duha enggak jam 10. Cara memang sapi sekitar jam 10. Nah waktu formalnya kan nganti duhur ya. Waktu apa? Tapi sebetulnya waktu formal itu salah karena sing kesebut duha itu tetap jam 10 aku dene wis entek. Mergo tarif duha itu awalan nahar napa? Paham ya? Cuma adate secara fikih disebut entek waktu duha, salat duha entek nganti napa? Sajane ya keliru. Wong jam 11 sembarang duha ya ora bahasa Arab. Jam 11 kok darane napa? Karena malaikat si biji kok sholat duha jam 11. Dari malaikat setahu saya ini tidak duha. Kan aneh toh. Wong sholat duha kok. Ana ulama sing nyang kemel ya, sholat subuh nek kau ora ditampa. Perkarane roe malaikat nak subuh ya muni iku. Ana sholat subuh setengah 8. Dene tetep ora dibiji napa? Subuh. Maka malaikat ora diadat cross check. Pokoke ora subuh. Ora diadat napa? Cross check. Tetep ora diganjar. Cuma ngilangi dosa kondoke, tapi nek ganjarane ora ono, Pak. Tolong nyaur utang. Kulo diutang karo rohani sak juta. Kulo nyaur karo rohani ora ono ganjaran, wong ra sedekah ora ngamal. Cuma ngilangi dosa ngemplang, Pak. Lho boten ana bedane kan? Kowe salat subuh ora ono ganjarane nek kondo. Cuma ngilangi dosa. Lah nek tetep ono ganjarane kondo wae padha wae ono. Paham ya? Wong dosa salah kabrane ora tau mikir, Pak. Lah urut ame sing marat amen ribet golek duit golek utangan, sing juga men pamer donya kon tau mikir. Lah kula ya ora suka ra melarat, ora mikir terus. Mergo sedengan kaya kula napa? Sedeng. Paham ya? Jadi aku nyaur utang ora ono ganjarane. Ganjarane iki. Mombayane dhuwitmu kok. Ganjaran sedekah lek utawa hadiah. Cuma ngilangi dosa. Dadi kan subuh jam 8 ora ono ganjarane. Kok enak wis keliru cinta apa? Cuma ngilangi dosa kewajiban. Paham ya? Jadi yalwuna al-sinata bil kitab disebut kalimatan takhruju min afwahi. Istilah Quran niku wonten masalah-masalah sing istilahé mau ngucapno niku mau keluar saka afwahim. Berarti dadi kalimat ora nunjuk musamma. Nggih, dadi kalimat tapi ora nunjuk napa? Musamma. Musamma niku penting. Kula nate mau teng hadis sahih teng Bukhari. Kula maca nganti haru, nganti Nabi lucu. Tapi kanjeng nate ngendikan. Ala ta'jabuna kaifa yasrifu wa ta'ala syatma quraisin wa sabr. Para sahabat kuwi zaman Mekah kanjeng Nabi dawuh wonten Jabir, wonten Abdul bin Mas'ud sahabat sepuh-sepuh. Kowe apa ora gawok ambek pintere kok. Pengiran cek pintere maringi jeneng aku. Kowe roh babe jare nggo ngantisipasi pisuane wong kuras ya. Gue ngantisipasi pisuane wong apa? Delok lho, wong Quraisy nak darani aku rak majrun edan, padahal jenengku Muhammad. Dadi kanjeng Nabi seneng. Muhammad maknane wong sing dipuji, semua perilakunya dipuji, masa depannya dipuji. Tipe ngaran. Lah wong Quraisy cek goblok. Muhammad majnun ora kata-kata sing paradok. Mergo Muhammad nek dimaknani kan, wong sing terpuji, kowe iku majnun. Ya Muhammad, wong sing terpuji, kowe edan kan aneh to. Jadi akhirnya dari kanjeng Nabi cek pinter ya pengiran gawe paradoke wong kafir. Wong kafir nak nyelok aku Muhammad, tapi darane aku ora ben. Jadi mesti pikir itu jeneng Muhammad ku wis digo tameng jare. Apa kowe ora tau gawok ambek pintere pengiran gawe tameng aku. Aku dijenakno Muhammad. Jadi musuhe lagi nyelok Muhammad.
Bingung kowe. Apa ngenyek tapi jenenge. Jenenge napa? Ora kok jube diuntuk mana. Ya badon iku untuk, paham ya? Nati tasir. Untuk cilik. Ya apa? Aku. Paham ya, terus niki cerita-cerita riwayat. Mulane kena umat Nabi tenan aja khusuk nemen-nemen. Ya nek umat Nabi tenan aja khusuk nemen-nemen. Mergo termasuk sifat Nabi napa al-a'rad al-basyariyah, sifat-sifat kemanusiaan. Sampeyan delok Kanjeng Nabi dimantu sugih-sugih wong rupane Sayyidina Umar. Kewa semono Nabi ditetir diutang wong Yahudi nganti gade baju keris. Nganti gade napa? Nanti Nabi wafat itu jadi diutang wong Yahudi dienggo nafkahi keluargane. Dijamekno baju napa? Mulane kabeh nek fikih-fikih ana kitabur rohni napa kitabur. Saya mati pinter-pinter gak ada BPKB Pak. Tapi kok ape? Ben ora sok su. Ora masalah. Sing penting aja ngluwahi aset. Utang ku ora dosa, sing penting aja ngluwahi napa? Aset. Nek ngluwahi aset jenenge mahjur kalih. Bisa dikira-kira to ki mahjur sak aku misalnya maksimal 10 juta. Nah, jirukane piro? Nak tarif pembeli. Iki 200.000. Omahe wae bojone opo kok. Maksimal 200 berarti. 200 iku kan 200 ya ana kemungkinan semaan wong lomo salam 150 ana wong lomo. Wong medhit kan 50 wong lomo. Ijek mungkin ana salam tapi 200 iku jek. Galung balang. Lah iku balik wau, makuntu ansa walakin unassa. Nabi ku iso urip pra utang iso nggih Mansur. Wong Nabi dhe mantu Sayyidina Utsman, dhe sahabat sing sugih. Tapi Nabi ditakdir gadah tanggungan ben dadi napa? Sunnah. Ben wong ora ngenyek wong duwe. Jadi ku Nabi. Jadi kabeh khas-khase basyariah nanti dilampahi. Iku wa makuntu ansa walakin unassa li asunna. Aku iku ora tau lali, tapi didesain pangeran malu. Ben dadi napa? Kanjeng Nabi mboten nate puasa 30 dina blek, mboten nate mesti ana kodho. Niku kabeh sahabat mesti ana kodho. Mbok mergo tindakan sahabat ora gelem kok. Kanjeng Nabi ning depan umum ngunjuk. Padahal lucune wis kasar. Wis napa? Kabeh riwayat wis kasar, dadi muka ora jam 11. Terus saya kan rugi lho. Nabi mau kae napa? Sampai apa padha kene pokoke wis kasar. Nunjukno nak muka niku napa? Banyak perilaku Nabi sing basari. Lalu sampai Sayyidah Aisyah nyeritani Ibnu Umar nak duha itu sedina, misalnya Senin duha atau seminggu ra duha. Nah, Abdul bin Mas'ud itu rata duha. Nah, Ibnu Abbas itu sebulan 1/30. Jadi duha pisan ora 29 dina. Jadi sahabat di sini jarang istiqomah. Mergo kuwatir dianggap wajib. Wis malane nak ulama ku apik koyo kulo. Nak ulama yen apik istiqomah, kulo berapa kali nak ulama ku apik napa? Istiqomah. Tapi modal apa? Tapi nak ulama sebaiknya ada istiqomah tadi untuk menunjukkan tidak napa? Tidak wajib. Doa Dewi Aisyah, Nabi itu sering mencintai sebuah amal, tapi sering meninggalkan. Takut dikira napa? Umpama Nabi kok duha terus, pasti dikira duha. Akhirnya sahabat itu niru rajuhan wow, perkara apa? Untuk kabeh paling parah Ibnu Abbas 1/30. Liane 1/8. Aku lo 50-50. Paham tadi. Tapi ganjarannya podo sing duha terus karena itu tadi untuk menjaga konstitusi nopo hukum. Terus ana meneh sahabat gak tau korban. Sayyidina Umar Abu Bakar mulai jadi khalifah nganti kabudut gak tau korban. Ya korban itu apa? Tapi mayoran ya ngomong kan janda. Jadi kan sering nyembelihno tamu wedhus tapi nak pas korban. Ben wong roh nak wajib. Ta ora krono medhit lho tak balen-baleni. Bukti nak gampang ditenane, ndak bukti ra krono medhit dia hariannya sering nyembelih. Tapi pas itu tak malah ora. Ibu Sayyidina Umar Abu Bakar. Jadi dulu sahabat itu kok janjian mana yang menjaga konstitusi itu. Dunia ora tenang. Mau saya ini dianggap wajib repot tenan. Umat Nabi sing ra kuat korban yo luwih akeh timbang sing kuat to. Wong ana kiai dadi kiai untuk korbanan nganti mati dene dhewe ora tau korban. Maka Nabi ku ya tau nyindir, dadi Nabi nate korban wedhus loro. Nabi ku ya seni. Takoki wong.
kok nyakang ya Rasulullah kalau iya sing sitok kanggo aku, sing sitok kanggo umatku sira kelar apa? Padha sitok diadar repot. Umate wong sak napa? Donya ila yaumil kiamat. Jadi artinya dari isyaratnya Nabi itu berarti Nabi mun pirsa ana umate sing nganti mati ra bakal kelar napa? Ora bakal kelar napa? Korban. Iku diwakili sinten? Paham gitu. Mungkin ngaji ya, sampean rasa tersinggung menjen ngaji tujuane golek obat. Ora kok ngaji golek seneng-senengan nak cocok. Tatang diasmu ngaji. Tetep boleh hakka walau kana napa murah. Ngaji Nabi piyambak mau nak dimaki-maki pangeran misalnya lagi salah gitu. Salah ora dosa. Misalnya tentang Asra Badrin sing masyhur. Asra Badrin kan ngeten iki sing masyhur. Pertama kali perang itu perang Badar. Pertama kali perang apa? Nabi menang. Menang ekstrim sing ditawan paman-pamane termasuk Said Abbas. Sinten? Sing mati yo pernah paman kados Abu Jahal, tiang-tiang tokoh ora sak matine pas perang napa? Badar. Lah sing ditawan-tawan itu Asra Badrin. Ning gone Quran iki Asra napa? Itu kan Nabi takok Abu Bakar. Ya Abu Bakar, menurut Anda gimana? Ya Abu Bakar mereka itu keluarga engkau, paman-paman engkau. Buatin usah dipakai. Kan bayar urusan mawon nanti uangnya dipakai kekuasaan orang Islam. Karena zaman itu Islam miskin. Terus dari Umar, jangan demikian. Niku tiang-tiang sing riyen ngusir jenengan kepen mateni jenengan. Lampung kecekel gitu pateni mawon. Niku tiang-tiang sing riyen ngusir jenengan kepen mateni. Saniki kecekel nggih. Pateni. Terus dari sahabat satu Mu'adz bin Ubadah kaya Umar. Rata-rata sahabat setuju kaya Umar. Terus kan Nabi cek sempat guyon, sempat rileks. Innama masaluka ya Abu Bakrin kama sali iku kaya iku. Iskola faman tafi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur. Ibrahim ra aneh lah, nak sing anut aku jelas-jelas balaku. Tapi sing ora anut kula fa innaka ghafurur rahim jenengan sepurane sing gedhe. Kamane sing anut ya apik, sing ora anut disepuro. Sampai apik wong nabi sinten. Nabi sempat si Umar, ya Umar masaluka kama salimno. Nabi nak rabbil tadar al-arti minal kafirin apa? Iya. Asal cek kafir itu dimusnahkan. Asal kafir apa? Dimusnahkan. La tadar al-arti minal kafirin apa? Iya. Nabi cek sempat guyon gitu. Setelah itu paginya Nabi pun nangis gugur-gugur ke Abu Bakar. Pas Umar datang mau saya masuk. Ya Rasulullah ya Abu Bakar, kenapa Anda menangis? Jika Anda menangis karena kesalahan saya akan nangis. Jika tidak karena saya akan berusaha nangis karena nangis kamu. Dari kanjeng Nabi baru tenang. Ya Umar, saat tadi ditunjukkan azab dekat di situ. Di situ menunjuk satu pohon yang dekat sekali dengan Rasulullah. Itu adekan ada azab itu yang tidak kena hanya kamu. Semuanya kena kecuali kamu. Kenapa ya Rasulullah? Karena usul kamu yang diterima Tuhan. Kalau ayat maka nabiyin ayyakuna lahu asra hatta yuskina fil ardh. Turiduna aradat dunya turidu aradat dunya wa wa yuridu maka nabiyin ayyakuna lahu asra hatta yuskina fil ora ana nabi nak duwe tawanan dibarno dijaluki vida nganti nabi ku menang ora kok malah dikompensasekno ambek itu disebut aradat iku kompensasi Asra Badr dikon bayar napa dia utakan bayar den wa yuridu akhirah mati-mati, kemarin disalah Nabi menjadi. Tetapi pengiran saking sayangin Nabi, Nabi wis disalah no perkara nampa bida. Wong ngono wis disalah no Allah, tetap akhirnya Nabi Allah dawuh faqulu mimma kuntum halalan. Wis gak apa-apa goni mah mbok pangan halalan tapi wataku. Kowe kudu wedi dek. Terus hukum sing diusul Abu Bakar sing diterima Rasulullah, ambek hukume Sayyidina Umar yo padha ditambani pengiran. Padahal tahu disalah. Disebut fa'idha laqitumul ladina kafaru fadurfar iqadu hatta idha adkhantumuhum fashiddul wasaq fa imma man nambatu wa imma bida'an hatta tadu al-harfu awzar itu hati pengiran itu nunjukno pengiran ana wong saleh kok ana salah itu tetep ditampa kok salah wong saleh sangko ijtihad sing masuk akal salah Abu Bakar iku ora ya salah cara pengiran nyatane disalahno tapi sangko ijtihad sing masuk akal mereka keluarga engkau ya Rasulullah kita ora di duit kan nebus. Usule Umar yo masuk akal. Mereka tuh orang-orang ingin bunuh Anda. Usai dikecekel ya. Bunuh. Tapi akhirnya jadi hukum telu. Fa idza laqitumul ladina kafaru fadurbar. Berarti Umar paham.
luwe lho karo fa imma man nambah du. Gak apa-apa bariku mbok colo bebas. Wa imma tidak. Untuk bayar hatta al harfu napa? Alza. Kami tadi ojo keman gede wong soleh. Wong soleh iku nak soleh tenan. Usul ku asal gak hadi nafsi ku ya ono. Ane kena soleh tenan salike isi makna wanon ra apa-apa bet. Nak soleh tenan siniati siar tenan. Ora ono ning ati golek salam template utawa golek penganggu. Nah, niatem siar tenan iku salah lah pangeran maklumi. Asal tenan lho. Pokoke bener-bener niate apa? Ya, soleh. Soleh. Gawang soleh. Tadi sangon yo ora gremeng gak dijamu yo ora. Yo ora gremeng. Ane kaji Nabi sing ora wong ngaji ditakoki, ora gak krana gedeng bojo mlenduk mboten mungkin ngaji tenan. Iku masyhur hati-hati Nabi nak ngaji ana ngaji yo dicuriga agak krana masalah nduk keluargamu mboten nggih napa? Aku lho mboten takok, mergo yakin. Yakin. Oh, sebagian ya mesti. Ya tapi ora apa-apa. Tapi uripan apa? Iku ya normal betul. Paham ini tahsabu minal kitab wa ma huwa minal kitab. Wa nazala lan tumurun nama kala semangsane ngucap sapa Nasara Najron sapa wong Nasrani Najron. Wong Nasara Najron komentar ana Isa amarahum ayat takhidhu rabban. Ana Isa sak temna Isa iku amarahum merintah sapa Isa ayat takhidhu ento ngalap sapa ngake Isa rabban yang pengiran. Memang Isa menyuruh bahwa mereka ingin menganggap Isa itu pengiran. Awalam matolaba utawa sumangsane nyupre sapa ba'dul muslimin sebagian orang Islam asujud ing sujud lalu mari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iki rungokno bet. Dadi wong nak seneng tenan. Iki rungokno tenan. Sahabat iku ngerti tenan nak Rasulullah gawane tauhid, tapi saking takzime iku pamit ape sujud. Pamit badhe napa? Betapa potensinya, betapa kemungkinane wong-wong soleh diperlakukan secara ekstrim. Wong karuan sahabat Nabi tahu pamit Nabi badhe sujud ning sinten? Iku umpama Nabi gak ngetokno basariyae kaya apa, paham ya? Umpama Nabi gak ngetokno napa? Basariyae. Umpama Nabi ra ditekfir tahu salah, tahu lali kok malah kaya apa? Sahabat ku pamit badhe napa? Padahal sujud ku ora berhak kecuali nek Allah Subhanahu wa taala. Ayo dari segi iki nek dadi kiai kok ana wong sujud sithik-sithik ora cocok kudu syukur. Iku ndadekno konstitusi Islam jalan, perkarane kowe ora dikutusno berlebih. Kira jarak salah misake alhamdulillah. Ya alhamdulillah. Kudu syukur, Bang. Salah wis napa? Kudu syukur. Dibang kok Nabi Isa gara-gara terlalu khusuk malah meleset dianggap napa? Tak kok pengeran antakul dalina sitakhuzuni ya ummiya ilahaini. Awalam matolaba utawa semangsane golek utawa minta sapa ba'dul muslimin sebagian orang Islam asujud ing sujud lalu maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku masyhur. Maka nabi basar. Maka ora ana yang bagi ora saiki basaran kedhe manusa. Hayu tiyahu. Krana yen to wis ngekeki ibu ing basar. Iki kitab kanggo para kiai, para hafid, para bener-bener ora berhak manusa sing diparingi Allah Alkitab ing kitab. Kuwi diparingi apal Quran seneng Quran. Wal hukmalan dikai ketentuan hukum ail fahmat disi somahami li syariati bareng syariat. Sake faham fikih roh hukum ibadah tolak roh hukum wajib wajib. Wa nubuwata lan diparingi kenabian. Ora berhak wong sing alim sing paham kitab paham nubuwah. Sumaya kula mengkono ngucap sapa wong linase maring manusa. Kuno ana sira kabeh ibadah pira-pira budak kawula li kedhe ingsun min dunillah. Kilo bet ilmu sing tak lakoni iku. Dadi wong nek dadi wong alim jo gawe aturan dhewe nganti ngalahno aturane pengen. Misale kados ngeten iki contoh gampang kula mawon. Dadi korban contoh. Kula misale wong alim, mesti santri ku nurut. Sing tak kongkon yo nurut. Misale kula wong alim duwe nafsu jenenge wong. Lah ngongkon. Bet. Sesuk ning nggonku yo pot omahku toto. Pot omahku gak mendesak ora ana umat, ora ana pot yo ora patek. Tapi gara-gara sing ngomong aku, baiki berkorban wae belajar bojone ra. Wae nyekolahno anake golek nafkah ora. Ini paling bahaya dadi kebare wong alim muhafid hormat. Sering ngongkon barang rapi ini. Tapi bagi sisi ngongkon kadang ngorbanno kewajiban fardu ain. Walau paling sampean rasa tersinggung. Kula ora tau ngongkon-ngongkon jenengan. Itu bagian dari konstitusi saya sebagai wong alim. Menghindari
Mulane sakjane tafata. Cara masyarakat ku ora salah paham. Sakjane wong alim kesunatane malah kancanan dong. Iku paling gak pati resiko. Ora kok tapi asal jokon ana tomak iki, asal jokon ana tomak. Misale ngaten. Ngongkon bedi tafata kan rawan isih rumah tanah. Berdua ini aja. Tapi nak ngongkon wong suka kan tabungannya miliaran. Ndak bojomu wah udah bawa ATM sendiri kan. Paham. Sakjane lah kula ngomong sakjane. Iku sirine kena apa nabi koyo ngono. Nabi itu pecinta kaum miskin, tapi wong roh kabeh. Nabi paling akrab Abu Bakar bin Utsman. Paling akrab. Ora ono sejarah Nabi akrab Bilal. Mergo ora kena jak mikir. Boten, Nabi mang sayang melarat, sayangi sayang. Tapi sayang ning Bilal ning Amar ditiliki dikei dhuwit. Tapi nak rembukan tembak Abu Bakar Utsman. Mergo duwe aset gak mengganggu berdoa ini keluar. Kalau saiki paham kenapa Nabi Abu Bakar juga. Kan setiap ditanyakan ya sudah ada paling kan. Tapi nak misalnya ngomong beti senan rene, anakmu mbok tinggal. Bojomu wis. Terus kamu mbok bayar uang, rowoten. Lah nyuwun sewu kadang kiai iku mau urusan pos. Wong nabi sing urusane jihad wae ora serampangan ngongkon wong. Padahal urusane lah kadang kita kiai saiki mau urusane ngubah mobil, foto hal-hal sing umpama ora ono ndak masalah. Paham, mulane hati-hati. Karena acara-acara seremonial kan gak mendesak, tapi wong kersane kiai kan. Sale kula di anak, kula niku wong mapan. Anak kula ulang tahun. Kan gak penting. Tapi berhubung sing digawe kula misal sampe tak utang kan repot kok. Iso diutangan, iso ninggal kewajiban. Nah, kula mboten ati undangan. Ngali saiki ora. Kula anggap acarane bapak mulut kalian terjemah. Karena repot. Nggih mboten nanti mboten. Sampeyan ra kiai kan gak kena hukum karena ndak perlu punya pertimbangan. Enak wong ra ulama kan. Dia tidak perlu nabrak sana sini kan. Tapi nak aku mau ayat iki ora pantes wong sing duwe paham syariat, wong sing gawa agama ngongkon wong liya nurut mindunilah tapi mengabaikan aturan tuh. Lah aturan Tuhan kan jelas berdoain harus didahulukan kan. Tapi gara-gara Pak Kiai ngongkon boleh pot. Kan enggak prinsip kan. Tapi pasti orang ini mendahulukan perintah ini. Ora nurut ya ora mung. Tapi Kiai ini kudu pinter-pinter. Kiai itu pinter-pinter. Kan kalau syukur sering diduit ini kalau syukur. Sekarang ini enak, maksudnya orang repot. Jadi kan Nabi banyak sayang be melarat, tapi ya kerapit sebab Abu Bakar, Utsman, Ali. Karena kelas menengah itu kan masalah keluarga selesai. Ini enaknya kelas apa? Bukti paling nyata gini, saya bertanggung jawab masalah. Wong kula maca teks tenan hadis sokan. Ada seorang pemuda gagah, dia dibutuhkan keluarga. Ya Rasulullah, saya ini gagah, saya persembahkan diri saya untuk jihad karena saya gagah, anak jalan itu gagah. Jawab Nabi apa? Ahayun walidaka. Ahayun walidaka. Wong tua mesti urip. Pesik. Gak usah melok. Wong tua me rumah. Masyhur ning hadis itu apa? Artinya Nabi itu yang pasti punya masalah keluarga diingatkan ya, gagah jengke ngurusi keluarga. Misalnya kayak aku ya, misalnya bangun rumah, gak mendesak. Kemudian noto pot macam-macam. Si cara aku tak takono santri melarat sing iso mama tak takono. Coba apa? Jadi diberi mati. Mesti sajane ini wae. Karena orang miskin tuh mesti sajane ini. Ada biasanya wocok po jeng ora tak kongkon mriki. Nek mboten nangon nggih maju. Pasti banyak yang ditinggalkan kan. Karena kita ada kiai ya, kita teman yang kok. Pulau lho mazhab pulau. Ana kiai liya ora kaya pulau gitu. Tapi saya yakin hisabnya besar dia hisab saya. Saya yakin. Ayo jajal sing ngaji aku tau rumong tak kongkon opo. Aku ati ada arep-arep kok timbal juga bali dia semerah. Serangan arah. Ya kan saya itu memang mulai dulu. Pertama kalau latihan ngalim tuh ayat paling menteror saya itu ayat ini. Ayat paling menteror saya. Jadi ora oleh nabi wong alim wong hafid iku gawe aturan di luar aturane. Itu bahaya betul. Aku sing ngaru Rasulullah itu soal apa? Rasulullah itu akrab Abu Bakar, Umar, Utsman. Karena orang-orang menengah itu kan masalah keluarga. Sampai dulu Al-Asra Al-Basari Nabi Jannah ora ana sahabat Bilal Ammar. Sahabat juga kabeh. Tapi bukan berarti Nabi materi ndak mang orang-orang ini paling enak dijak jihad. Sapa sing ora Rasul Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Itu kelas menengah kabeh orang Quraisy. Ditambah saat Abdurrahman, Zubair itu orang-orang Masjid Madinah saat ini itu tanah itu tanah Abdurrahman bin Auf. Dua kok nona Birian Beruhan itu tiba-tiba tanah sahabat. Karena orang juga ngertakoi
keluargamu piye? Nabi mesti pertama takok keluargamu piye? Dia mencekak. Orang koyo salabas apa mah. Lah kok rene kok salat? Kok susu mulai ono apa? Nabi kula mau tuku. Sama kula ngaten iki bojo kula ning omah. Wah misale Nabi yang didampingi wong ngene ape jihad tak? Wah macet tenan Islam jero. Soale bedi tak jare bukan bedi apa ono semaan ning Surabaya. Nyewa mobil tau umbas. Umbas ora apa. Nek nyewa apa? Terus pikirane yo anake urung bayar sekolah listrik wayahe bayar semua itu mau dipaham ya. Jadi beda Nabi ya sayang sahabat fikir ya sayang tapi sayang nili. Tapi nak masalah organisasi mikir tetap Nabi ngajak umat kelas meneng wis gak iso dipungkiri secara tarikh. Wong roh kabeh orang paling sering diskusi dengan Nabi sinten Abu Bakar. Al Asra al Basarina bil Jannah. Dan 10 ini orang kelas menengah semua. Tapi ora karena tomak, saya ulang-ulang lagi. Jangan karena napa? Kalau nak rembukan bed gawe musab kowe karek entuk bed. Aku nak rembukan bed gawe musab. Niki cerita, Bos. Entak 28 juta niku kula cerita. Aku di dhuwit 12 juta wis tak kekno. Tak sampean. Berarti kurang pinter, 12 nak 28 kurang berapa? Berapa? Kurang 12. Dan niku kula mawon, Gus. Ana sing sitok meniki kula mawon. Ya separuh namanya uang separuh aku tok ngawur. Iku 12 juta ku separuh nane jek akeh sing ra trimo. Karepe beda. Artine rembukan cepet. Misalnya rembukan jam 8 seprapat. Mergo langsung muni, langsung ana rumuse ngono. Jajal ambek kowe weleng-eleng. Kalau kondi jaluk sapa? Adolo apa? Ya denopo. Macet utek macet. Lho kalau saya masih dulu mboten kula mboten gawe-gawe. Coba sekarang Kanjeng Nabi ketika pertama teng Madinah. Masjid Kuba gak tau kira. Masjid Kuba itu udah ada air yang layak diminum. Nggih, layak napa? Paham ya, jamil ora layak napa? Aduh. Ini Kanjeng Nabi ngomong nang ngene ta. Mayyastari minni biro rumah. Sopo sing gelem nukokno aku biro rumah. Biro rumah cara saiki pokoke ning kono ana sumur sing masyhur. Sing masyhur sumberane apik. Tapi yakun dilahu kadilail muslimin. Kalau sing bareng haru Nabi ngendikan sebagian lewat yakun daluhu kadilail muslimin. Tapi syaratnya haknya dia sama dengan orang Islam yang lain. Aja mentang-mentang nukokno terus untuk privasi khusus. Jadi Nabi dari awal ngomongno yakun daluhu kadilail muslimin. Terus Sayyidina Utsman bilang, "Saya ya Rasulullah." Akhirnya dituku Sayyidina Utsman. Langsung saat itu selesai. Coba misalnya Nabi nyuruh Bilal. Tanya Ammar. Kan gak kebayang kan? Nopo kan ini tumbas. Jadi jangan kira bahwa Nabi wa yuhibbul fuqara wa yasbihu ma ya'udu napa marghum misal. Wa yusayi'u napa? Ya ya wala yahqiru faqiran atqa abul faqru wa aswatru Nabi sak urip-uripe kumpul melarat itu mboten. Padune sing aran berjanji ora ana niku berlebihan ora ana arek. Lan kula nak maca berjanji ngono iku tapi wong alim rasa bodoh. Ora ana berlebihan ngono iku. Ya ora ono. Ya tahu, dalam konteks dalam banyak hal ya begitu. Tapi dalam banyak hal ya tidak. Kayak kene ora roh tarik. Lah nek ora roh tarik ngono kiai kok ngancani sugih terus. Lali wong melarat. Ya delok konteke ora urusan proyek kancanan melarat terus. Ape cocokan loro, Pak. Kowe sing melarat kowe tok, aku sak makku, sing tok ngene. Aku sak keluarga. Cocokan tok. Akhirnya Utsman. Begitu juga apa perang Datil Usrah. Ngene iku perang napa Tabuk, perang Datil Usrah, perang napa? Tabuk. Perang Tabuk yang ngoten nggih Mansur Kanjeng Nabi ngumurno. Aku iku ape perjalanan aku. Sopo sing nanggung pasukan. Padahal pasukane rata-rata wong. Dari Utsman ya ana ya Rasulullah. Zaman itu sing dihitung sahabat itu 4.000 dinar. Nanti kalau hitung sekitar 8 miliar berapa? Nanti kan 1 dinar sama dengan 4 gram. Berapa? 4 gram. 1 dinar nanti kalau hitung sekitar 4 gram. Pokoknya kena sekitar 8 miliar berapa. Itu sumbangan di sini tidak Utsman pribadi. Abu Bakar semua hartanya dikasihkan. Umar suara hartanya dikasihkan. Terus takut ke bawah alun nabi ini kok sampai sing disebut fi saati dzatil usrah. Perang dzatil usrah perang paling berat. Dari hebatnya sahabat sing melarat-melarat niku gesang. Ono sing kurma sak gendem ono sing. Ora mengandalkan dona. Masyhur. Sing melarat-melarat wis.
Tapi gini kok tetap ora dijak rembukan, urung jauh perlu ora dijak rembukan. Nah saiki wong melarat lah karep kepen dijak rembukan. Bukan wae rung karuan urusan biaya kok melok dijak napa? Gale panitia pengajian melarat kabeh rembukan mesti rumuse. Kowe sing njaluk iku kowe njaluk rembukan kok ora. Rembukan kok aneh. Rembukan kok rumuse. Ya kowe bagian njaluk Pak Kaji iki kowe bagian njaluk. Rembukan opo? Itu berarti kan rembukan carane ngemis kan ora rembukan. Ora rembukan carane nyelesekno napa? Salah. Ya rembukan mbek Sayyidina Utsman mbek Ali iku masuk akal. Ana ya Rasulullah sana nanggung sekian. Jadi kalau suwon dadi teng berjanji iki bener. Mencen wa ikhul fuqara wa ijma'u ma ijma'u tapi ora terus ngono terus. Mulane kula menyayangkan mbek berjanji. Maksudnya buat cerita aku coba berlebihan biasa ae maksudnya. Cara aku sing ngarang ya wakot ya tisu ya kadang ngono kok kan. Ya ora selalu. Lho enggak, kayak apa dekatnya Kanjeng Nabi dengan Abu Bakar? Abu Bakar itu orang kaya raya. Lah saiki misale Bilal iku dinyek apa ikhlas tenan sing mimpin Abu Bakar mboten ikhlas piye. Bilal iku di kuyo-kuyo koyo ngono mbek Umayyah. Sing nyelametno ya duwike. Sing nyelametno Bilal sinten? Duit Abu Bakar, bukan Abu Bakar, ya kan duit Abu Bakar. Abu Bakar soleh lah di duit itu berapa? Orang itu nyelamat, no, melane perlu dia cuma namanya Abu Bakar, ya duit itu. Wong Umayyah syaratnya kudu ditep. Pokoknya, lho iku mbok siksa alasan apa jare Abu Bakar? Ya mergo dekne budakku. Ya nek cek budak, lah anak tak tuku jare Abu Bakar. Ya wis tukunan jare. Ambek Abu Bakar. Wah, ada sahabat sing dituku Abu Bakar. Karena Abu Bakar kabeh ulama tafsir sepakat ayat sing wa yutimuna ta'ama ala hubbihi miskina wa yatima wa asira innama nutimukum liwajhillahi la nuridu minkum jazaa'an wala syukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Iku kabeh ahli tafsir sepakat iku Abu Bakar. Abu Bakar sing tau nglakoni bebasno budak yo tau, ngekeki mangan wong miskin yo tau kan. Wa yutimuna ta'ama. Iku Abu Bakar. Iku Abu Bakar. Dan mesti wae Kanjeng Nabi dengan reputasi Abu Bakar yang panjang gini, nak rebukan nggih ambek sinten? Jajal misalnya Nabi Abu Hijrah kok rebukan ambek Bilal, pusing. Kabeh riwayat rebukane ambek Abu Bakar. Wong ngeten iki cerita teng Hijrah. Sahabat Umar kabeh kan pun berangkat riyen. Kanjeng Nabi dereng, mergo dereng enten perintah napa? Hijrah. Mergo Nabi trauma kasusnya Nabi Yunus. Hijrah rong diperintah. Terus diuntal napa? Nanti dari Kanjeng Nabi. Wes kowe hijrah kabeh iku nunjukno berarti nak sahabat oleh rasional. Tapi nak Nabi gak oleh kudu tetep nganggo wahyu. Secara rasional iku wis disiksa ning Mekah. Mulane Kanjeng Nabi khusus sahabat wis tau kowe disiksa hijrah apa mergo sahabat ora wajib anut wahyu. Wong ora usah ngenteni. Jadi ada kondisi yang sahabat harus hijrah, sahabat apa? Tapi sahabat aja lah jenengan aku rung diperintah. Dadi lucu dengan Nabi itu wong sahabat e kondisi dekne dhewe ora apa. Mergo Nabi ku tetep nganggo wahyu. Itu disebut in huwa ila wahyu yuha. Anak Nabi ku tetep ora oleh tetep in atabu ila ma yuha ilaiya. Aku ora oleh anut kecuali anut. Tapi nak sahabat oleh rasional kalau kondisinya tidak memungkinkan ya. Hijrah berarti sahabat intinya oleh napa? Oleh rasional maksudnya oleh napa? Oleh rasional kalau Nabi harus nunggu napa? Wahyu. Jadi beda Nabi ku sahabat tetep beda. Dan itu hebatnya Abu Bakar hebat. Iku dekne nyediakno unta loro. Setiap saat tak Nabi untuk perintah nopo. Iku kila ngene hayat sahabat sudah 3 bulan. Kila 6 bulan. Di rumah dewi. Sing rumah itu Asma. Di Asma pun dewasa. Asma aku tuh unta loro. Gue nyiapno setiap saat Nabi diutus. Walhasil suatu saat pas hari hijrah itu Nabi awan-awan tindak ing dalem Abu Bakar. Cara samangke setengah rolas. Nabi itu tidak punya adat mertamu setengah rolas. Kamu setengah rolas macam rodok dolim tuh. Waya kaulullah, waya nopo. Makanya ketika Nabi rawuh waktu setengah rolas, ini detail tentang sahabat. Waktu kaulullah mangkat cara saat ini setengah rolas. Nabi datang terus Sayyidah Aisyah, Asma semua yang di rumah. Ya Abu Bakar ini tidak biasanya temanmu. Dulu itu satu keluarga yang menyebut Nabi itu cek sahibukum. Belum Rasulullah dengan segala kebesaran masih nyebut sahibukum. Itu loh temanmu. Kesini kok setengah rolas. Biasanya rata tahu. Mesti li amrin azim. Ada peristiwa besar. Karena gak wajar kan. Rasulullah rawuh. Membodoh pinter ya karena Abu Bakar Rasulullah ada mengatakan hanya terpaut 6 tahun. Kira-kira umurnya udah yang bilang 4 tahun. Nabi Abu Bakar itu malah darani sahabat. Sahabat itu umurnya setara. Buatan katus kulo sampai santri kulo ini buatan dari rian dan sahabat itu banyak setara. Malah kena dijak mikir. Kena dijak apa? Tak goblok-goblok wong nek dewasa kan kena apa?
napa malih ora goblok paham. Jadi kaya aku rembukan ya BB3 julukan iku sak umur. Tapi masalahnya pidul yo. Ada lime. Mulane darani sahib, mergo sahabat. Dan itu langsung ini tak ketika Kanjeng Nabi rawuh Abu Bakar langsung al-hijrah ya Abu Bakar. Aku diutus hijrah. Nabi itu tidak bahasa apa, hanya satu kalimat al-hijrah ya Abu Bakar. Abu Bakar langsung cerdas. Ariflah ya Rasulullah. Arikab. Napa jenengan butuh tunggangan? Iya Abu Bakar, aku pengen ngongkon kowe golek unta. Sudah ada ya Rasulullah. Itu sudah saya persiapkan. Itu menunjukkan Abu Bakar sauri-uri itu mendesain dirinya untuk menyiapkan kebutuhan sinten. Rasul bilang sudah ada. Jadi aktif sudah ada. Terus lucunya mana? Kanjeng Nabi terus bilang, tapi nak lewat jalan sing konvensional, sing adat itu wong kafir kenal kafir. Di Abu Bakar ini sudah ada. Jadi kok Abdul bin Uraik itu wong musyrik, buruhe Abu Bakar itu disewa kon nunjuknya jalan yang Madinah tapi ora jalan konvensional, ora jalan yang diduga. Jadi Nabi itu moro arah berbalik. Dari kamane cara Madinah iku moro ngulon, Nabi ku marane ngetan iki. Marane napa ngetan? Terus sing roh dalan lingkar sinten Abdul bin. Nabi ini dikawal kalian wong musyrik, mulane digedalil memperkerjakan orang musyrik itu boleh ngori Nabi pas hijrah dikawal sinten Abdul bin. Tapi musyrik lugu kan, musyrik lugu. Ora jadi kafir yo kafir seremonial yo ora karepe, kenapa dene napa? Kafir adat. Dene lah yo ora karepe kafir iku apa ya. Jadi bodoh. Islam adat kan ora roh. Apa. Islam tuh kali santri adat, katut kanca, katut wong tuwa. Yo ora roh, prospeke dadi santri iku apa? Wong pokoke adate mondok ngene apa? Mondok kancane rokokan ya melok napa? Kancane bengak-bengak ya melok napa? Nah iku ora roh wong ngono kan yo. Cilik terus. Ya wis padha ae. Lha iku lucu. Terus dipersiapkan lagi ku Asma. Jadi Asma niku ketika Nabi transisi teng Gusur. Iku Asma kan lakopane zatin nitokan, napa zatin nitokan. Sing duweni sabuk loro suwian. Wong Arab ku butuh tenan beta alimu dhisik ora ono rafia, ora ono macam-macam. Jadi niku angger sore niku Asma niku cara saniki niku angon wedhus angon unta. Niku angger setengah 5 mulai kabeh. Asma menunjukkan di depan publik bahwa dia mulai. Rombongan angon mulai. Tapi kok nek wis suruh, Asma iku balik. Cara saiki ngaturi daerah sinten kan sehingga ana susu Asma. Mane ra ono sing perjalanan Islam gak sinten. Asma tinggal. Asma itu terus dirapi kalian Zubair bin Awam. Dirapi kalian Zubair bin Awam. Dua anak Abdullah bin Zubair. Ini semua jadi masalah. Abdul bin Zubair itu era sahabat sudah jadi gubernur Mekah. Jadi gubernur. Awal zaman Islam kena Yazid bin Muawiyah. Jadi Muawiyah juga gubernur versi ini Hajjaj bin Yusuf. Paham itu? Hajjaj bin Yusuf. Jadi kok ini cerita walhasil akhirnya Abdul bin Zubair dipateni sinten Hajjaj. Karena nakal-nakali wong Hajjaj. Karena kerjanya ini nakal kok Hajjaj. Kok Hajjaj itu ala-ala. Wong kafir rawani mateni wong ning masjid Haram. Hajjaj itu mateni Abdul Zubair ning masjid apa? Masalahnya jero Ka'bah. Ning kok pikirin apa? Karena gergendo raimu kayak Hajjaj itu salah-ala wong raimu kayak apa? Karena gergendo kitab-kitab balaghah kafis sotil Hajjaj, mangger kitab Hajjaj mesti cerita pelecehan iku nakal-nakali wong gitu. Itu mateni Abdul bin Zubair, padahal itu dua ibu Asma binti sinten Abu Bakar. Orang paling bersejarah dalam nopo Islam. Mulane beda ada anak wedok cerdas itu. Kok sejarah Islam gak lepas sama cawe wedok cerdas. Ini ku Abu Bakar wae sing ngatur strategi ini sinten Asma. Ini ku putrine sinten Abu Bakar. Bariku duwe tukang dokumen hadis sing di kekuatan iki di atas rata ini ku Sayyidah Abu Aisyah. Sing berjuang Asma, sing mendokumen sinten Aisyah. Itu kabeh. Nanti anak wedok rasa cilik ati, ini cara sejarah. Banyak perempuan-perempuan yang paling penting dalam sejarah. Ini Rian Khadijah ngawal perjuangan dengan Nabi. Terus era sahabat terus Asma kalian sinten Aisyah. Saiki wong walian. Wong sira ngalim cilik-cilik lanang. Mbok sing ora pati ngalim dia anak wedok ya prospeke ora urusan perjuangan. Nah, ayo gendera kiai ben dadi mertuane napa? Kiai utawa wong su. Ya. Bonusnya jadi diumrohno dilajek. Bupati untuk 30 juta patang dino. Patang puluh maksud. Malah agak menang.
Jadi iku nunjukno nak perjuangan itu mesti mbek kelas menengah. Kok kelas menengah iku iso nalar. Iso napa? Yo nalar uteke, nalar duwike iso dibayangno. Lah Nabi misale diperintah hijrah, unta ngono apa ora ono terus piye? Kan iso nalar. Jajan misale takok bilang, "Duh kok mangke karuane." Loro, sesuai rembukan yang loro. Kalau nonton. Akhirnya Nabi hijrah. Balik bareng Nabi hijrah niku ngono nggih. Hijrah dugi Madinah. Iki sing nyambut ya wong kelas menengah. Ya Rasulullah kula mun gadah dalem siap dinggeni jenengan. Diwakafno dadi Masjid Kuba, engko diwakafno nek dadi Masjid Naba. Sahabat Ansor kabeh masyhur. Sahabat sing disebut ning Quran iki sahabat sugih, sahabat Ansor, sahabat larat ra disebut walladzina tabawwa udar wal iman. Disebut sahabat Ansor sing iso nyediakno omah. Iku wong sugih ta wong larat? Wong sugih, dadi iki ora ngenyek wong larat. Cuma kowe ben ro. Selama ini wong kiai-kiai sing melarat kan dalile kabeh nabi senang kancane wong melarat. Iku ngomong iki sejarah. Oh, tahu ya Mas sering. Tapi porsinya sama, napa? Ya jajal saiki sahabat Ansor disebut. Ning Quran apa? Walladzina tabawwa udar wong sugih ta wong melarat. Sing nyediakno fasilitas. Sak bojone malah. Di saat sapa dadi bojo loro. Dadi kanjeng Nabi kan akho bena kada wa kada wa iki dulurno iki dulur. Wis masyhur muakho benal muhajirin wal. Kok aku di bojo loro sing mbok seneng iki tak pegat kok ora identik rapi. Dadi sahabat riyen do rapi bojone. Sahabat apa? Ya sing lucu ngene ta, barang wis do sugih iku ana sing bojone dipegat tak balekne bojone dipegat kok rapi dalan. Sampai saking ketate Kak Tukin, saking muakho, itu nanti saling mewarisi, saling nopo. Jadi nak sahabat Ansor mati diwaris sahabat. Sahabat Muhajirin mati diwaris sahabat. Di nopo waris sahabat. Sembilan sampai dinasa sampai ayat wa ulul arham ba'dhum aula bi ba'din fi kitab. Wong sing di unsur rahim luwih berhak maris. Korean maris juga berdasar rahim, berdasar muakho fil Islam, pertemanan dalam nopo. Misalnya kalau BBD waris-warisan nyoro sing aku lah. Wah, BBD mati warisi kadal nih. Lo bodoh sahabat antar ya nyoro tuh. Karwan sahabat Muhajirin kan rono iku melarat tuh. Wong numpang tuh. Bisa akeh ansor tuh. Misalnya Muhajirin sing mati sih apa opo? Wong dunya sing dikekno ya tipake. Iwake dhewe tuh. Akhirnya dinasa wa ulul arham ba'dhum aula juga. Mungkin terus sejarah. Ya balen malih ya. Dadi kan ada tiga kiai ora oleh ngongkon-ngongkon gawe aturan di luar aturane pangeran. Kuno ibadah limin. Jadi ora pantes, ora layak wong sing diparingi Allah kitab, hukum nubuwah terus ngatur manusa dadi kaulane ndekne di luar aturane pangeran. Paling medene. Iku sirine kula menake aku nak ngongkon kowe ra nyelak-nyeluk ora usah tersinggung. Wis kono urus bojomu urus anakmu. Kau tak ngurusi aku dia anak tak urus dipit bar. Urus gue malah salah kaprah malah. Apalagi ini Kanjeng Nabi diperintah hijrah niku intine napa Mas? Intine ya kotor-kotor. Lah nek kagak prospek kalau kok iku sabu. Tenan kok takoki wong intine apa maksud bener. Jawabane kula ya. Iya, ya. Ini jawabe ya ayat iku ngono. Nak jawabannya normatif pancen diperintah nopo hijrah, tapi nak jawaban sing ora wis pancen desaine pangeran. Nah cara lahir kan karuan nggih, mang di Mekah ndak prospek ya harus nopo. Mang di Mekah itu 13 tahun dadi nabi gak sukses blas. Dimusuhi sing musuhi wong top-top. Wah Abu Jahal wong top. Ane Quran luwih kuat timbang masjid. Quran luwih kuat timbang nopo. Nabi 13 tahun ning Mekah ora nguasai Masjid Haram, mergo sing nguasai Abu Jahal. Tapi Nabi gawa Quran, ning desa-desa iso berjuang maca Quran. Mari kudu yakin Quran. Nabi ngislamno Umar, mergo Umar krungu adike maca surat Toha. Saiki wong rapati percaya Quran, wis percaya lembaga biaya. Mulang yayasan gede, banggane lembaga gede. Kulo nu mboten sombong, kulo termasuk dosen ning universitas gede, mboten nanti kan. Lan kulo ya ora tau cerita biasa. Kalau mulang Quran bangga, maksudnya yang ini kira ono masa depannya. Tapi kan ono akhiratnya, ono apa? Masa depan ya akhirat itu cara kula. Paling gaji dadi dosen piro? Paling dipangani dunya. Iki gajine mulang kuwi nek ikhlas kan apa suwar? Lan
Mulane ra ikhlas ku goblok cara. Maksudnya goblok to wis mulang kangelan. Salam templek 100 200 kan gue tuku pitik kuru wae rasa. Karuan walese suar. Ya memang kita ora nolak rezeki tapi biasa masalah duit. Wong syarat utamane dadi wong apik uji tok. Pertama nabi dadi nabi syaratnya uji tok. La tamuddanna ainaika ila ma mata'na bi azwaj. Ora oleh buka meripat delok barang. La tamuddanna ainaika ila ma mata'na bi. Jadi aku juga geman buka meripatem ning kenikmatan. Jadi kanjeng Nabi nek ora unta wapi-api taliwat iku merem. Kaya wong lah wis apa ta. Mergo kowe misale delok tangga duwe unta loro ta duwe wedhus. Mesti pikir piye carane Allah. Mari. Jadi ado-ado. Lah tamudan iku pokoke delok tok ora oleh iku nak Nabi. Lah anak umate ya sing lirik ra. Ya sesuai kelasnya. Tapi intinya itu jangan berorientasi bahkan delok ora. Suatu saat kula nak maca hadis itu baru kanjeng Nabi ramangan wis tolong dino. Mau mangan aswaden itu mau kurma kalian ben. Itu sampai 3 hari. Jadi gak ketemu daging. Nanti dari Sayyidah Aisyah, kita istrinya Nabi sering kompor ramuni nganti telung di. Anak kompor ramuni tah iku ora kok ramangan. Ya kadang ana cerita berlebihan kanjeng Nabi ramangan telung dino keliru, itu berlebihan ora ono. Nabi mau dahar tapi aswaden, alma wa tamruham alma. Jadi ora kok dahar telung dino berlebihan asing. Ya mau kadang kita wong melarat terus rodok cocok mbek dekne terus. Mboten sing bener iku pawone ra murub maksudnya enggak ada masakan sing butuh api. Jadi ora cara saiki ora masak sego ora masak daging. Tapi tetep dahar napa? Kurma kalian napa? Banyu aswaden ada cara. Lam nakul ilal aswaden alma wa tamar. Wong Arab nak daran banyu ku aswad wae mbanyen pun. Perasaane wong Arab mbek kita iki. Wong Arab muni bayat iku kuning. Orang bayat itu kenapa? Putih. Jadi orang mesti orang Arab ada misalnya karena Rasulullah Abjadul Launi putih. Itu mana putih Nabi rak. Rupanya kayak orang. Tapi orang Arab namanya karena Rasulullah Abjadul Launi. Jadi orang artinya orang iso bayang bahasa Arab itu beda be. Ya kan beda wong kan beda perasaan. Paham? Ya misalnya kayak gue ning Indonesia nih jarang Afrika, masuk Indonesia putih-putih ya bandingannya raine ya mesti. Tapi jarang Belanda gue ya ireng kan. Ya itu kan subjektif. Paham ya apa? Subjektif. Jadi paham ya dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mulai riyen nak rembukan tetap di kelas menengah. Eling-eling ya. Tetap nak rembukan di kelas menengah. Tapi sayang wong lah. Ya menengah iku ya duwike ya wawasane ya. Abu Bakar kan kelas menengah dan pedagang internasional, dia sering ke Syam ke Palestina. Sehingga ini duwe wawasan. Wong Abu Bakar musuh getok gak di wawasan mungkin nabi-nabi ya ora seneng karena enggak mesti rembukane gak mutu. Orang kalau enggak punya perbandingan kan kualitas rembukane kan ya rendah tetap. Jadi Abu Bakar mang kelasnya internasional, ndekne roh Syam roh Palestina sudah pedagang. Bukti paling gampang ngeten, pas hijrah itu dah lucu. Pas hijrah itu ketemu wong-wong kafir ning dalan. Niku wong ra kenal Nabi tapi kenali sinten? Abu Bakar. Iku sing paling masyhur. Dikasih Nabi ning gurine Abu Bakar wong kenal ya Abu Bakar itu kabeh ning ndi. Karena Abu Bakar pedagang ya, aku pedagang. Dari Abu Bakar uri itu ijaratul akhir. Mergo Quran istilah nang ibadah ya dagang. Ane famaro bihat. Ya, jadi Quran itu ya ada. Istilah ibadah ulaikal ladzina saru dolalata jual beli hidayat. Akhirnya ya pamaro bihat tijar. Jadi terus istilah ibadah sampean aja itu ya dagang. Salina wa astaro minal mu'minina anfusahum wa amwalahum. Misalnya istaro, Allah membeli. Tapi membeli itu harus ada barangnya. Ada barangnya yaitu awak ambek duwe. Mare pangeran ra iso nuku kuwe mergo ora ono dhuwit sing mbok tuku. Lha iku perkara Pak. Jadi pangeran nuku wong mukmin iku mergo nyerahno awak mbek dhuwit, mergo ana barter. Nak awak tok piye barter. Ana udune. Ora ana udune. Terus ditakoki, "Lah sing gurim ku sapa?" Ditakoki iki waktu sing gurim iku sapa? Iku gua al-hadiyah. Iku penunjuk jalanku. Uridu sabilal huda. Dari Abu Bakar aku ya ora bodoh nih, maksudku penunjuk sabilal apa? Jadi kan Nabi tahu kemana roda di jadi penunjuk jalan. Jagurim sapa? Jadi apa?
Dari Abu Bakar uridu sabila apa? Huda. Cara bahasa Arab disebut tauriyah, disebut apa? Tauriyah. Itu nunjukno betapa populernya Abu Bakar sampai keluar ke Mekah masih banyak yang kenal. Balik Nabi dikawal orang kelas meneng. Nah, mulane kula nak bukan besaban sama rasa tersebut. Malah repot. Malah sampean yo repot. Waduh iki. Sampean repot-repot. Sampean malah kita terang lah terpaksa. Lapas maca ayat iki mari. Sajane rahasia ra iso diterangno ben yo. Lapas maca ayat iki. Dadi ora oleh ngatur kuno ibadah min dunillah walakin kuno robba. Ulama robani ana sira kabeh robanin pira-pira ulama amilina kang iso nglakoni kabeh. Mansubun te robani ku dinisbatno ila robbi maring pangeran. Bizia dadi alifin wa nunin. Lana be alif lan nun tafhiman korona nafhimno. Manane gedhekno makna. Kok wong Arab dikok idah ziyadatul bina tadudu ala ziyadatil makna. Nak komposisi lafaz ditambah berarti kualitasnya makna nggih napa? Tambah. Bima sebab perkara kuntung kang ana sira kabeh tu'allimunal kitab ta'lamunal kitab. Bima klan sura kuntum ana sira kabeh nak kira kita bima kuntum tu'allimunal kitab. Tapi nak kira ahliya bima kuntum ta'lamunal kitab. Imam Asim yo aneh wong tadrusul iku lazim kok tu'allimun dekne gawene mutaat. Nak kira ahliya ta'lamun lazim ya tadrusun. Ya lazim wong tadrusul lazim ya ta'lamun. Imam Asim karepe ngono ben. Sing kudu anut. Wong sing buku sing mangan yo kira ae manut. Ya. Sing rezekane akhir-akhir. Lawa, sing lho kira sapro. Bima klan perkara kuntum ka ana sira kabeh kudu alimuna. Nah Imam Suyuti karo katine tak alamune. Imam Suyuti ku masyhur. Imam paling ngawur ra anut kira asal sitok Imam Suyuti. Dadi dekne ngaro kati sesuai karepe dhewe. Pokoke kira asal dekne selang-sel. Dadi ora kudu tafsir kabeh ora sing kate. Pokoke dekne ngaro kene ku anut sing nopang makna cara dekne dienggo ukuran. Jadi kalau dekne iki ngaro kati ya bima kuntum tak alamuna. Mergo cara keyakinane dekne wong tak drusun ku lazim ya tak alamuna ya. Ane dekne disekno kira tak alamun. Kafir. Batas tit dan tasdid kados kira kita bima kuntum tu alimunal kitab wa bima kuntum tadrusun. Pak Fedi yang untuk sing resik. Nyawa bet. Bisa berbeda jika kelas sebab mengkono-mengkono kabeh. Fa inna faidatahu mongko sak temne faedah darul Quran atau dirasatul Quran. Iku antak malu yen teng lakoni sira kabeh. Lane bahasa dirosah barosah iku ana ning Quran ta. Lane kudu seneng nak semaan disebut dersa. Jadi mergo tadrusul nak dimakdarno barosah dirusu dirosah. Quran ngono lafaz dirosah nek ana loro. Wa tadarusuna be dirosah. Kanjeng Nabi nyebute ya mudarosah. Kale ora ana omah sing waya tabarosu naku ima bae. Jadi sakjane nak dalile semaan muqaddaman malah ono. Semaan muqaddaman deres bareng. Mergo istilah Kanjeng Nabi waya tabarosu naku benar. Jadi deres Quran sunatane apa? Mubeng benar. Iya benar. Tapi dhisik zaman sahabat mudarosa iku maksud itu sebagian masalah fikih. Lan kene bima kuntum tak alam kita ono unsur fikih. Kale ya iku mau misalnya ana dawuh wa aqimus shalah kon nglakoni salat. Cara sing takok. Rukune apa wae yo? Rukune madhep kiblat, kudu nutupi aurat macam-macam. Ana sing leneng takok. Ana salate ngubah juga sapan sah ora? Aku salat ning gereja sah ora? Dise pertanyaane malah lucu. Nek salat ning gereja sah ora? Mergo riyen banyak gereja-gereja tua ning antarane Syam ambek Mekah. Warin gereja gak dinyak sampe Quran. Mergo gereja-gereja mati gak tuh kene diguno apa salat. Mulane ora dinyak gereja ambek Quran. Sama dulu ayat walau la taqwa inna tabaddahum Ibarat lahu dimat suami wa biya'u Wasolawatu wa masajid Lahu dimat suami jama'i soma mana ada gereja wa biya'u ini sinagoga Yahudi ku biya' gereja suami iya mulanya pakai Fathul Mu'in itu anut Quran mereka kuno mulanya bagaimana nah ada wong atau gereja itu sah asal niatnya gak digo ibadah diguyub-guyuban ya ana niat diguyub-guyuban kok jenenge apa lho iya nek enak ana wakaf lil kanisa iku oleh nak gak dinggo ibadah nek guyub-guyuban tapi cara saiki kan aneh nak niat guyuban aja jenenge gereja gedhu kan malah netral kan malah mari iham nak dukung napa gereja kan mergo riyen gereja wis kadung ngono tak kadung ngono kadang digo salat mulane masyhur sih cuma tau salat ning gereja maksudnya ora kok gereja aktif
Kudu akeh panitiane ra trimo atau terus omongan aneh. Wah iya ning dino ya tetep ra Ono satpame. ono satu. Jadi maksudnya ayat iku walau la taqwa inna sawa ba'da juga dilahud di maswami wa biya'u wa sholawatu wa masajid. Jadi pada dompet malam masjid go guri. Sik suami. Ya mergo kalah dhisik ya kalah dhisik secara sejarah. Ora kok kalah dhisik secara afdaliyah, kalah dhisik secara apa? Secara. Lan dina swami'u wa biya'u wa sholawatu wa masajid. Lho sifate iki apa? Yuzkaru fi yasmu. Sing ning gereja-gereja disebut apa mergo gereja mati digo apa? Tiga seolah lan yuzkaru kang den sebut fiha ing dalam kabeh apa ismu wa. Cara mbok waca saiki kan. Iya maksudnya. Ngene ngaji yo pentinge ngene iku ben ro. Ora wong alim sing sinau ya ora ro. Ya ora mudeng tenan iki maksude piye. Ada ki maca tafsir suami biro-biro maksude piye ora ro maca aja. Tapi memang sejarahnya Riyen muni gereja, muni sinagoga gak tabu men. Mergo zaman Kristen Ortodok, Yahudi Ortodok itu sebagian mirip dengan Islam. Nah, Quran kadang ngomong Nasrani, ya ora usah gelo. Ngomong dhisik sejarah. Tak ngamet ta Quran ngomong Nasrani. Misalnya la tajidanna asaddan nasi adawatan lil ladina amanu yahuda wal ladina tapi wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu ladina qalu inna nasara. Lan kowe bakal metuki wong sing banget seneng ning wong Islam iku wong-wong alladzina qalu inna ya dikafi annaminhum qistina wa rubana annahum la yastaq. Wong Nasrani iku ora sombong. Wa idza sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dami mimma arafu min al-haq. Wong-wong Nasrani Ortodok ku nek diwacana Quran nangis mergo roh tenan kebenaran. Wong Nasrani tapi Nasrani sing ora Trinitas. Wah, Nasrani sing mboten apa? Makanya kita ini punya keterputusan sejarah ta. Paham enggak tuh? Kita di keputusan sejarah. Dhisik muni Nasrani ora identik Trinitas. Ora identik darane pangeran telur. Paham ora? Jadi Quran nak muni Nasara ora mesti Nasara napa? Trinitas. Nasara bahasa Arab sing artine wong-wong sing nulungi Nabi Isa. Ono lho, Pak. Mulane dilem Quran wa idza sami'u na'likane krungu Quran taro a'yunahum tapi luminat mimma arafu minal. Lah nek Nasrani saiki krungu Quran, oh kita palsu. Jadi lamolane ning juz 1 ta iku orang Nasrani dipadakno wong Islam. Mergo Nasrani iki innal ladina amanu wal ladina hadu wan nasara wasofi. Ini dianggap sejarah. Tapi orang Nasrani sing Trinitas, itu ora mungkin sekelas. Nak Nasrani sing Trinitas tentu mlebu ayat laqad kafarul ladina qalu inna huwa salisu. Ono lho, Pak. Jadi saya karo pangeran. Ya Nasrani sing ndi lha iya Nasrani. Mana nang ngaji Quran iku delok Nasrani ndi sing ndi. Pak. Ya tapi nek digo semaan padha, Pak. Hasilnya ya padha. Nasrani dulu lah berkas dengan Nasrani loro ora. Jadi Nasrani sing juz itu akhir sistem nganti juz itu Nasrani Ortodok sing iki asli. Sampai wa idza sami'u ma'un tak ngamet sampai taro ayunahum tafidu. Mergo apa mimma arafu mergo roh barang. Saiki ora ono. Akhire wong peke-peke terus bedakno. Oleh rabi ahli kitab tapi syaratnya sing Nasroniyah kholiso, sing kiyaine ra paham, gurune ya ora. Kholiso iku Allah ya lama dukhulu awali apa fi dzalika din badal bisa. Aku mulai cilik ngaji kan itu wae. Sing nerangno ya ora paham, diterangno. Ora paham. Akhire kiyaine mau resiko nger. Asal ya rabi wong beton jojong. Ya dari wadah nerangno kholiso bulet kan. Ada muni napa? Jojong. Liyane akeh cuma jojong. Padahal nak resmine yo oleh, cuma oleh Nasroniyah sing piye pancen yo bingung tenan. Di Quran tuh ada Nasroniyah sing lakon kafar ladina qalu mau paham ta ya. Ono Nasroniyah sing juz 6. Sing wa idza sami'u ma unzila ilar. Makanya pertanyaan fikihnya lalu yang di juz 6 ya yasaluna kama za ukhilal lakum qul ukhilal lakum wa ta'amul ladina utul kitab akhirul lakum wa ta'amukum wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladina utul kitab. Iku halal mbok kawin. Tapi muhsanatu minal utul kitab ku sing ndi? Sing ndi maksudnya? Sing wa idza sami'u ta sing lakon.
Paham? Tapi balik-balik mau benak semangat ditakokno iku. Tapi nek ning diskusi fikih itu ditanyakan, maksudnya itu yang Nasara yang terus nama apa sana? Guri mau. iya sing guri mau, sing guri mau. Ditakokno. Lha iya nek perdebatan ilmiah iku ditakokno, Mbak. Sing jusdi Nasrani. Mulane kula pas nerjemah teng Quran suwi tak tambahi dadi sing dulu itu para gerakan demokrasi kesetaraan agama kan innalladzina amanu walladzina hadu wan nasara sofine juz 1 kan dianggap bahwa semua agama sama. Mulane aku ning suwi tak kei catatan. Tak kei catatan iman yang kaya dalam fa in amanu bimistima amantum bihi faqati. Jadi sebetulnya di ayat itu dikei catatan di belakang fa in amanu tapi bimislima amantum bihi faqati. Kalau mereka sudah mau iman sepersis iman Anda. Orang kok sekedar mirip tapi sepersis iman Anda. Tetapi pancen Islam itu kadung kalah dhisik ambek agama sing keceluk Nasrani ngono to. Jadi gelem ra gelem ya tutu ngadopsi ta. Pancen awal-awale kalah tuh. Nah, mulane tapi kalah tua yo penting. Umpama ora ono Nasrani Yahudi gak token wong ora ono sing kenal Nabi Muhammad iku sapa. Wong sing ngumumno pertama wong Yahudi wong apa? Wong Rohibu Bukhaira iku wong Nasrani. Waraqah bin Naufal ya wong napa? Mulane wong Islam Yahudi Nasrani iku ora rukun yo ora iso, ora nenengan yo ora iso. Mbedino yo rapat nang Vatikan wong Islam teko, manjen rodok dulure. Sana. Misalnya jajan dulur kan. Zaman pikir Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Nabi Muhammad lewat jalur Ismail bin Ibrahim. Wong roh kabeh. Nah, wong Yahudi turunan sapa? Yahuda bin Yakub bin Ishak. Kan wa wahabna lahu Ishaq wa Yakub. Berarti kan Ibrahim kagungan putra Ishak. Ishak kagungan putra Yakub. Yakub dia anak Yahuda dia. Terus dia anak Nabi Yusuf bin Bunyamin Sakik. Dia anak Liab Yahuda dia. Yahuda dia itu jadi generasi Yahudi pinter-pinter, orang bisa pinter ngakali kok. Obama cara SBY berarti saya sedulur. Kamu. Artinya itu wong-wong pinter itu mesti turunan Nabi. Ya, tapi ya bulet-bulet kok sinten? Wong Yahuda itu akhirnya jadi wong soleh loh. Jadi rata-rata tafsir sepakat. Yahuda sak dulure pada akhirnya jadi wong soleh. Sesuai niat awal nak mateni dosane kegede. Ora usah dipateni. Engkok wataku numbak di kauman soleh. Yo dosa sik tapi kok soleh meneh. Lho pancen tenan Ki Mansur. Ning akhir ceritane Nabi Yusuf. Dulu-dulu Yusuf gak qalu ya abana astaghfir lana dzunubana inna kunna khati'in. Kan terus do tobat. Lho ngapal aku lebet banget. Ya nasi makan canggih kuwe. Ngonyen rezeki ya. Jadi terakhir muni apa qalu ya abanas astaghfir lana dzunubana inna kunna. Terus Nabi Yakub ku nabi. Nabi ora ngara bodoni ta, nabi entuk wahyu. Nabi nyatane muni qala saufa astaghfirullakum rabbi yo ke tak jalono sepuro. Berarti tobaté ditampa. Mergo nabi mewakili Tuhan. Terus dadi wong saleh. Terus dadi wong saleh sakwise iku nglairno nabi-nabi meneh. Yo kok Yahuda iku. Paham itu? Lah berhubung lairno nabi-nabi iki sing lairno nabi-nabi disebut Yahudi sing ya bani Israil guru nikmati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum. Lah sing faddaltukum ala alamin ora Zionis lho. Nah Zionis kan gak mungkin masuk Zionis tukang mateni wong, tukang apa kok faddaltukum. Iki maksudnya sing Bani Israil sing wis kauman apa? Sholihin. Ngono. Bani Israil sing saiki model Zionis. Mulane terus dibedakno Bani Israel terhormat tapi Zionis. Bahkan di Palestina di Israel sendiri ada bahasa Zionis, ada bahasa Yahudi. Kemana sing keluar ring? Ya, jadi bahasa iki lek kiai kusuk apa kiai mafia proposal kan mesti ditakono. Panjen wis zaman ya, Bet. Wis zaman. Dadi saiki ra iso dipukul rata berkiai mesti saleh. Sing ahli proposal yo. Nak tahu ra apa-apa nek ahli repot to ta. Iso tahu kok oleh kabeh wong mesti tahu. Ya tahu kok oleh kok dosa tahu ya oleh kabeh wong tahu dosa. Kan ahli dosa iki wis suhune iku. Paham, dadi beda kan. Wa bimalan sebab perkara kuntum ana sira kabeh
iku tadrusun. Wala ya'murukum, wala ya'murukum. Mana nak maca Quran ning teng mriki nu repot. Kene biasa wala ya'murukum, teng mriki wala ya'murukum. Kecara Imam Suyuti mau alasan ngarep-ngarepe rofa ya wala ya'murukum. Tapi Imam Hafiz macane wala ya'murukum. Ya aneh. Kepet-pet dong sing gresik kene kowe ora. Oh, paling ora oleh protes kowe. Wala ya'murukum, wala ya'murukum. Birofi istinapan Allah lan ora perintah sapa Allah kumisira kabeh rofa wa nasilan nasab apan kelan di atofno ala yaqulu ayil basar anta takhidi ento ngalap sira kabeh al malaikat ing para malaikat wa nabi lan para nabi apa ora bakal ngutus kuwe malaikat lan para nabi mbok utus arbaban ing dialap dadi pengen dadi kawane ora ana critane Allah ngutus untuk mendewa-dewakan para nabi kita hormati sebagai nabi bukan sebagai Tuhan. Tamat takutat kau oleh ngalap sopa asofi atau sofi al malaikat yang malaikat. Wal yahudulan kau oleh ngalap sopa wong Yahudi uzeran ing uzer. Wan nasoro lan kau oleh ngalap wong nasoro ni Isa. Ayak muruku menoto perintah sopa Allah kuming siro kabeh bil kufi kelam kekafiran. Ba'dais antum sa'use anani siro kabeh ku muslimuna iku Islam kabeh. Ela yang bagi tiksi ora saik jolah ukuti Allah. Apa hada ikla al amru bil kufi. Apa hada ikla al amru